Mani sumpah prasetyo dipun ungkuli kitab suci kula tetep ajeng nindake dawing Sang Prabu Puntadewa. Mboten ngomongaken menika kadang sanak tangga tepale nadyan menika tesih kulit daging kula dhewe. Nek pancen gawe rugining negara sarana mangan badhok bondo negara, kula sing sago bakal ngerangket menungso menika. Bagus. Al-Fatihah tujuh kisino Nugroho. Tan samar pamaring sokma sinuk maya winaya ing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning parana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbena sumusupe ngrasa jati ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu Ngara tumenggung Ludra li wonten timbalan ing adawu sinuwun miji dhateng pisowanipun ing abdipun tumenggung Ludra lan kowe tumenggung Angkara wonten timbalan ing adawu sinuwun miji dhateng pisowanipun ing abdipun tumenggung Angkara sabloe kowe manut lan bangun miturut kelawan apa kang dadi ngendikaku kowe iso ngrasake dhewe yen uripmu mubra-mubru uripmu sarwa kecukupan tinimbang sing wis kelakon ra ngono to nggih ana ping kula raosaken benten kalian warsa-warsa ingkang sampun kepengker nah ya ngono kuwi ora usah perlu wedi karo para Pandhawa mergo Pandhawa kuwi parane adoh mongko Kadipaten Loji Tengara kene iki dadak nyabrang segoro. Ya nadyan kowe karo aku iku isih kebawah keperintah utawa isih dadi reh-rehaning para Pandhawa. Ning gandeng aku wis dipercaya minangka dadi tetungguling para kawula ning Kadipaten Loji Tengara kene. Mula peperintahane ya manut karo apa sing tak karepake, manut karo pernatan ingkang wis tak tetepake. Inggih. Sakpirangan ora ketang awake dhewe iki nganggo dhuwit pajak saka kawula ning sing wigati siji aja nganti kawula iki ngerti nek kesugihane awake dhewe sarta keperluaning uripe awake dhewe kuwi pancen yo njupuk sakpirangan dhuwit pajak saka para kawula. Inggih. Nang nyatanipun ingkang kula raosaken menika was kuwatir lan sumelang menawi ngantos mangke kawula ngertos bilih keklempakaning arta saking kawula menika mboten kagem kasejahteraning para kawula nanging dipun agem kula lan panjenenganipun sang adipati Kanthong Bolong menawi ngantos kawula mangke murka kados pundi mula aja nganti ngerti goblokmu kaya ngene iki kudu sing pimpin kudu sing ngrunsit aja nganti kawistara ha piye carane mengko dialasanke dienggo utawa gawe alasan nek duit kawula utawa pajak kawula kuwi dienggo dandan iki, dienggo dandan-dandan kae, dienggo dandan-dandan kae. Engko ora ana nyatane sing baku kawula iku ora bakal nakokake perkara duit kuwi engko sing dienggo dandan-dandan ping separo, sing separo nggo kowe karo aku. Mekaten sinuwun, heeh. Nah, perkara kaya ngono kuwi kok rumangsaku aku terus kaya wegah kelangan derajat pangkat. Ya nadan derajat pangkat iki diparingi dening para Pandhawa. Ning aku kok kaya ngrasake ngibarate kaya dene ngemut gula krasa legi moh nglepeh. Mongko setahun ngarep iki bakal ana pemilihan ya kuwi adipati utawa pengareping papan-papan sing dadi reh-rehaning negara Ngamarta. Lah, kowe ngerti dhewe to, aku mesti bakal nyalonke meneh. Inggih. Mergo aku moh nek kelangan derajat pangkat sing kaya ngene iki apa aku kon bali dadi kere meneh ming bola-bali goro-goro terus karo Gareng karo Bagong ming wingi dolan endi nang Gembira Loka kok ora jelas-jelas. Mula aku kepengin ngundhakke derajat pangkatku sarana aku arep nyalonke meneh menawa dadi pengareping Kadipaten Ngeloji Tengara. Nanging nuwun sewu. Kata-kataipun para kawula sak menika menawi saking sak pangertosan kula sawetawis kata ingkang sampun boten pitados kaliyan Gusti kula Sang Adipati Kanthong Bolong. Lunun pahapunten boten sabab saking menopo, kula piyambak boten mangertos krono saking menopo dene kawula kathahipun sami klesak-klesik raosan babakan anggen paduka mangreh para kawula sak kadipaten ing Loji Tengara menika dipun anggep kirang saged damel tentrem ayem tuwin kirang saged damel
mapanipun para kawula. Aku ora kawula, kawula iki wong isor. Kawula iki iso ngrasani nek ora iso apa-apa. Dadi kowe ora usah kuwatir. Aku duwe cara sing jitu. Ngerti jitu? Mboten sinuwun. Jitu ki siji pitu. Jitu ki sing pancen ya cara sing iso tak nggo. Agul-agul supaya aku sesuk ana ing pemilihan sesuk menang meneh. Caranipun kados pundi? Sebar. Kawula kae Dit. Isoga. Kawula saben sak sirah kae pira? Mengko duwite aja njukuk. Kesugihaning adipati Kanthong Bolong aja. Ning awake dhewe nggunakake anggaran daerah. Waduh. Dadi anggaran tumraping kanggo kamuktening para kawula kuwi gunake dienggo pemilihan nggo supaya aku iso menang. Nun sewu. Kula kok mak tratap midhangat pengantianipun sang adipati Kanthong Bolong. Dra lho Dra. Kowe iki melu aku. Kowe iki kudu nyengkuyung karo aku. Nek aku sesuk ora iso kepilih, kowe amblek kowe dadi kere. Nek kowe gelem nindakake apa sing dadi dawuhku, sebar duit cukup saka duwite para kawula didongke ning kawula meneh. Sanda 100 apa sanda 50 pokoke kon milih adipati Kanthong Bolong. Wis to. Kawula iki wis bleng karo duit. Nek dinehi duit mesti bakal milih karo aku. Lah nek wis kaya ngono kuwi ora ana sing iso menang karo aku. Mengko mengko kari tindake wae menawi ngantos wonten dosanipun. Dosa iki apa dosa iki adus loso kowe. Eneng gaget ki rasane gagas dosa. Dosa iki sok di etong karo sing gawe urip. Saiki ki isih urip aja mikir dosa. Ngono kok wedi. Nek pancen kowe wedi dosa aku sing nanggung dosane. Nek pancen aku ku nyebar duwite kawula ki tak nggo serono aku menang nggone nyalon minangka dadi adipati ing Ngeluji Tengara. Nek pancen ana dosane tak sandange. Wis, ora usah wedi. Aku sing nyandang dhewe kowe ming nindakke dawuhe adipati Kanthong Bolong. Ngono wae dawuhku. Leng-leng ing daya mangu mangu mangkung. Kanduan rimang lelino tanpa kandin. Yen tantu lusa amangku sang tiaku tomo. Ong Nalindro muda wuwu seang rerepo. Nalindro muda wuwu seang rerepo. Yang lungeng gaduh malengkung lir kaleresan. Palukon laku neng lekas luki tali noteng kidung. Piye namung sedikit ndederek wiwit saiki kudu diwiwiti ngono awak dhewe nyolong star supaya aja nganti kawis toro iki tak paringi dhuwit iki dhuwit dhuwite kawula ning dumno mring kawula aja ana sesuk tumapake gawe yen ana pemilihan ya kuwi adipati ana ing Ngeluji Tengara kudu kon milih aku dhuwit kuwi dadi syarat. Dadi srana supaya sesuk milih aku ben aku tetep minangka dadi tetuangganing masyarakat ana ing Kadipaten Ngeluji Tengara. Prasto dapatuka pareng lelan ana kula aturi maringaken bidal dinten samangke. Angkara aja nganti wedi. Tarinen saben sak kawula iso nglumpukke wong pira. Gunggungen etunge pira wene ana priye ngestaken dawuh sinuwun. Yeah.
langit kelap-kelap katon lir kintanging risang mawe kandrung sabaran katulu mukir moyak mayik kula ngaturaken bekti kula konjuk Gusti Tumenggung kowe kawula ngloji tengara inggih koling lumus banget sampun wonten tigang wulan menika kula mboten abuh mergi sang adipati kantong bolong ngendikaaken menawi kedah tanggap darurat mboten kenging melakukan kegiatan menapa-menapa selaminipun tigang wulan menika tambah setunggal wulan menapa mboten kula menika sami kemawon dipun idiak cengele monggo sinuwun Prabu Ngloji Tengara Prabu Adipati kantong bolong menika mboten paring kamardikan kados kula bang anu tiang-tiang seni menika lajeng dipun paringi solusi kados pundi sak mangkenipun semados saged pentas nanging nyatanipun namung dipun kendelaken kula kinten ing dados kurban namung bangsa seniman kados kula lan adik kula Situsia menika Situsia menika masih lemu wong isih iso utang kok dadine potang tegesipun sapa sing nilai 10 balekake 16.000 menika sami kemawon boten kok lintah darah ning jan dirubung lintah mesake uripmu inggih mula panjenengan nggih kedah saged ngaturaken panggresaing ati kula menika dhateng sinuwun Prabu kantong bolong paring peraturan nggih kenging monggo mawon nggih kawulanipun menika dipun tuturi lho kowe lho nyambut gawemu apike ngene supaya kowe iso obah kowe ngene ya kowe pentas ning penontone ora entuk luwe saka semene terus ya lelungguh kudu anu ngaten menika tegesipun bijaksana menggatosaken dhateng kawulanipun wonyatanipun ya ming dinae peraturan tarempa diwenehi solusi lak niku kula niku ibarate kaya dene montor mogok wis ora iso diuripke ora mlaku oline bosok bane gembos terus remuk didol rongsok anura payu iki ngene kowe tak kawenehi dhuwit gelem ora inyan niku menapa guyon napa ora guyon ning tenan iki ana pirang-pirang dhuwit kancamu pira rombongan kula menika 26 kabeh butuh duit. Oh betah, jelas betah. Ampun maling kok rombongan. Kula niku dadi pengarepe ya butuh kok. Yen pancen kowe butuh duit tak wenehi duit. Ning ana syarate. Syaratipun menapa? Syarate sesuk yen ana pamilihan ya kuwi wong kang bakal lenggah ana ing kadipaten. Ngloji Tengara, kowe kudu milih Sang Prabu utawa Sang Adipati Kantong Bolong. Oh, lek nuwun sewu wong perintahanipun menika mboten sae menika. Ora, kudu gelem, mergo kowe wis gelem nampa dhuwit. Nek kowe gelem nampa dhuwit kudu gelem milih Prabu Adipati Kantong Bolong. Yen ora gelem nampa dhuwit ora apa-apa. Ning selawase kowe bakal takjing, uripmu bakal keserakat ana ing Kadipaten Ngloji Tengara. Nasibe kawula cilik ya kaya ngene to ya Dik. Lah iya ya Mas. Awak dhewe ya ngrekoso tenan. Lah iya lah miturut kowe piye? Nek ming perkara nyoblos utawa milih Sang Adipati kantong bolong nek tumrapaku mbok ya wis dilakoni ora apa-apa wong ming milih tok wae kok. Perkara sesuk sik menupama menang nek ngrasake rekasane ra awak dhewe ngrasake sak rombongan sak kawula kadipaten Ngloji Tengara ta ora mung kowe karo aku wis ta ditampani wae awak dhewe saiki butuh duit tenan ditampani rasa kok menawi tetelo mengaten kula purun sang kowe gelem tenan. Purun, pon iki senak doyak-oyak cicilan. Pon mboten ngoten ndak mboten paripurna. Yen pancen gelem, iki dhuwit tambahan ana. Dumno sak kancamu. Kancamu ana pira mau? Wonten 26. Tak jaluk sesuk ana swara saka kowe cacahe 26. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Monggo, kula trimaringaken matur nuwun Gusti.
gagang sawetara saperangan probya wis tak penehke marang para kawula. Aku ya wis saperangan wis tak penehke marang para kawula. Sing wigati apa dawing Sang Adipati Kanto Bolong wis dileksanakake. Sesuk liya dina gandeng sawetara wektu pamilihan Adipati ana ing Adipaten Kantong anu kula Jitengoro kene isih sawetara sesuk dibalini meneh. Ayo padha bali dhisik. Ketemu karo kula wargane awake dhewe luwe dhisik yai. Witorum asiring samirana mre om saka No, no.
pamit pasang kaliman tabel tina bena ing loduni dumawahing tawang tuwang. Dancane enten apa to sinuwun? Nek pancen Bagong niku kleru, Bagong niku salah. Terus kula ajeng dipidana. Mbok rasa dijak tenggen sing sepo sepingan ten iki. Terus kula niku dipatrapi pidana nek perlu ditonton piyai akeh supaya sami prisa nek pancen Bagong niku luput. Tetep nampa pidana arepa Bagong niku abdi sampeyan. Sing jeneng pengadilan hukum negara Ngamarta niku mboten bau karo kapine, nindakaken dana wesi asat. Nadyan niku kulit daging mongko luput tumraping negara, dipatrapi paukuman nadyan to. Nuwun sewu, wong liyan kebrayan ning labo-labet tumraping negara Ngamarta tetep diparingi kanugrahan. Ngonten niku jenenge pengadilan yang adil lancar. Adan. Nenek sampean terus kula dijual-jawel, dijak mriki. Rame pindah golek nggon sepi. Jane enten apa ta? Engko gek kula ajeng mang perkosa. Bagong. Aduh iki, kata-kata halus ngene iki biasane terus malah ming menyesatkan. Wonten dawuh. Kowe tak kandhani ya. Nggih. Satemene aku kuwi entuk dawuh saka Yayi Darmo Aji. Wo. Darmo Aji niku Puntadewa. Oh nggih. Puntadewa terus. Klebu Werkudara Janaka. Yayi Aji kuwi penggali resah. We resah dan gelisah. Ngoten iki. Aja dilagokke sikik. Aku ngerti kuwi lagune Obi Mesakmu lho. Kresnane modern tenan iki. Ah ngerti lagu e. Wis to, aku ki nek tok marahi guyon mengko ndak suwe-suwe aku ya guyon. Mula iki rembug sing wigati. Nggih. Ngendi-endi papan kawula padha ngresah. Nganti tekan talingane Yayi Darmo Aji yen to akeh nalindra ingkang wis didapuk dening Yayi Puntadewa supaya nglenggahi negara-negara sabrang. Ingkang kabeh mau ke bawah keperintah negara Ngamarta ning gone nindakake pemerintahan tansah nindakake mangan bandaning kawula tegese mangan bondo negara. Wo korupsi. Iya. Nglembrah ning endi papan. Mongko persasat kaya tukuling jamur nganti ora iso diindakake. Lah, penggalinge Yayi Darmo Aji tumuli kepengin ya kuwi gawe sewijining pakumpulan. Pakumpulan ya kuwi wong sing bakal mbrasta wujuding menungso-menungso sing demen mangan bondo negara. Wong-wong sing seneng korupsi, ya. Tegesno tembung sing saiki. Nggih, sampean ora paham, sampean SDM rendah kok ndasmu kuwi. Ratu edunake SDM rendah. Nggih nyuwun ngapunten terus-terus sak banjure. Lah, mongko miturut pengendikaning Yayi Darmo Aji wong sak negara Ngamarta ning aku omong kowe aja gembelo sirahmu lho, aja gleleng, aja gaya. Nggih. Miturut pangandikan Yayi Darmo Aji wong sing jujur katone ala, nanging wonge jujur kuwi ora oleh kejaba amung Bagong. Cocot. Cocok. Cocok. Andan. Kula niki pancen wis dititeni karo wong-wong kanca kula ya tepungan kula. Kula niki pancen wonge agal gruwal-gruwal wong ngene wis sakarepe dhewe. Ning kula niku urung tau kok sing jeneng nyuntet dhuwit sithik mawon urung tau. Panjenengan prisa piyambak nalika nek panjenengan ketemu kali kula Bagong tukokno rokok. Nate susuke kula sak ketoke wis. Lah nika pas lali. Ning biasane mboten ajeng kula untet mesti kula kondurke beda kali gareng beda. Nika mesti diuntet duwite. Terus kersane kowe bakal didadekke pengareping para wong-wong ing mesti nuding bakal mbrasta wong kang seneng mangan bondo negara. Tegese kowe dadi pengarepe ketua. Iya mancen ngono. Oh, nggih. Ning iki abot lho Bagong, yen kowe ora iso ngleksanake kowe dadi dawing Yayi Darmo Aji, kowe malah bakal nampa pidana. Nanging yen kowe pancen tegel mbrasta wong-wong sing seneng mangan bondo negara kanthi ora mandang sapa wae sing bakal mbok cekel mau. Nadyan to kuwi wong liya kulit daging sedulurmu yang perlu sanak kadangmu yang pancen luput lan kadrengan mangan bondo negara nganggo bondo negara kanggo keperluaning pribadi kuwi wajib mbok cekel.
Yen kowe ora tegel, yen kowe ora iso nyekel tegese tetel. Kapi tayaning Yai Darmaji, nggone wis ngangkat kowe minangka dadi pengareping wong kang bakal mbrasna wong kang mangan Bandanegara mau Ponokan Bagong. Langlanging driya mangu mangu. Mangunggung gandhuan rimang lirlena tanpa kanin. Tanpa kanin yen tan lulus samangku Sang Dyah Utama. Sagura, saha kanthi sumpah prasetya dipun ungkuli kitab suci kula tetep ajeng nindakake dawuh Sang Prabu Puntadewa. Mboten ngomongaken menika kadang sanak tangga tepale, nadyan menika tesih kulit daging kula dhewe. Nek pancen gawe rugining negara sarana mangan badhok Bandanegara, kula sing sago bakal ngrangket menungsa menika. Bagus. Seneng krungu sumpahmu. Syukur Bagong aku seneng. Ya Bagong aku seneng. Nemeng seneng wae kae tunggale. Kene iki le sumpah ya menak-menik. Lho, tegese wis antep tenan. Antep. Wis antep. Wis tak banduli ya wis antep. Iya. Rasa kuwatir. Yen ngono miwit dina iki ana dawuh. Sadurunge kowe mengko budal, kowe entuk kampir ning Karang Kadempel pamit wong tuamu, nggih. Ana adipati ingkang banget-banget nggone grogoti Bandanegara. Mangan bondo kawula. Dene adipati mau mapan ana ing Kadipaten Loji Tengara. Rangketen. Bandanen terus Sanata Prabu Puntadewa. Siap ning ya niku. Ketua sarunge elek sandangane kaya ngene niku. Kula ya menek kan kaya ngeten iki ya diparingi ra. Napa lah sandangan napa lah mantol napa-napa. Supaya kula rada gleleng napa ameng nganggo pakaian kaya ngene nek ngaku ketua komite pemberangusan korupsi ngoten niku do ora percaya Werkudara. Nggih. Ana sandanganmu ora? Ora. Ora entuk sandang aku dienggo Bagong. Arjuna mbok siliyana sandangan meneng ketok mrabut mboten kemawon Gusti Prabu mboten kula sampun nate maringi ngampil mboten wangsul dipun dul wonten luwakan. Iya ta? Ayo karang perlu e. Lah terus karepmu beneran kudu golek sandangan aja kuwatir. Aku nyimpen sandangane Setyaki kowe tak menehi sandangane Setyaki. Setyaki Bagong nganggo sandangku tempiling siramu. Pripun? Aja kuwatir, kowe iki matur nek sing maringi aku. Nek kowe matur sing maringi aku Setyaki wedi. Wong gleleng tenan. Wulah ya kok ya cukup. Cukup piye kula dedele. Mboten cukup sirahe gedene semene kok. Niki nek dienggo napa pacak gulu gogrok e. Ora sah pacak gulu. Wis kowe mangkat to kono. Ngestakaken dawuh nyuwun pangestu, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sing ati-ati Bagong aja kaya bocah cilik. Bagong muga-muga lebdo ing karya ponakawanku Sabagus nggih. Parang mampir wonten dalemipun bapak kula tak pamer karo bapak bab sandangan kula lan pacakan kula lan titel kula sing mau diparingi dening Sun Prabu Puntadewa. Sakaremu sakaremu nyuwun pamit jenengan. Thank you.
Doitan babi kok nganggo sandangan teh glebyar ora karo-karuan. Eh, sapa? Anakmu Bagong. Wah, Bagong. Woi, woi, woi. Woi, iki dapukmu apa? Santai, Pak. Aku arep kaya ngene iki tetep duwe dapukan menghibur masyarakat sebagai ketua pemuda Karang Kadempel. Ning jabatanku saiki loro, Pak. Eh, jabatanmu loro. Sing siji luwih dhuwur tinimbang jabatanku sadurunge. Eh, jabatanmu apa? Aku ketua komite pemberangus korupsi, Pak. Weh. Aku sing bakal nyekel wong sing bakal mangan Bondonegoro. Eh, kosek, sabar. Sing dapuk kowe sapa? Sinuwun Prabu Dasamuka. Dasamuka anu sapa? Kresna. Sing entuk dawuh saka Prabu Puntadewa
disekseni dalam pengambilan sumpah. Sing nekseni ora bain-bain. Satriya Panenggak Pandhawa. Satriya ing Roti Bulataya kowe. Jadi Pati Raden Werkudara karo Satriya ing Madukisma. Raden cembengan. Tak sampluk mencelat kowe ora. Anu Satriya ing Madukara Raden Janaka. Dadi aku iki sah resmi. Kowe nek wani mangan dit arisan warga, tak cekel saiki, Pak. Ora. Ora, aku ki wong jujur. Gareng. Ayo. Nilep dit jimpitan kowe. Dasmu kowe ora. Dit jimpitan iki pira ditilep ora? Aja tumindakno sing jujur, sing apik. Ya, lah kowe terus mulih rene. Gara-gara. Gara-gara kok sandangane kaya ngono. Wis, Gojek ki ora nyawang wong derajat pangkat. Gojek ki ora nyawang sandangan. Sing penting aku tetep Bagong dalam kondisi seperti ini di Gara-Gara aku tetep Bagong. Nek aku serampung Gara-Gara, aku duwe kewajiban nyekel wong sing tindak korupsi. Ketua Komite Pemberangus Korupsi. Kuwi iki singkatane salah. Kuwi nek nang wayang ngono kuwi. Nek disingkat padha, wah wow, cilaka awake dhewe. Kudu dibeda. Wah wow, iya manyan kudu diplesetke ngono ya. Ora ngawur kuwi padake. Piye? Aku njaluk pangestu, Pak. Aku mendapat tugas abot ning pancen kudu tak sandang. Algo ngati-ati lho Le, ora sembrono. Bapak ngerti? Bapak wis paham to? Lelakone Petruk. Saproke Petruk didadekke adipati ana ing Loji Tengara, wilayah Ngamarta sing mapan ana ing tanah sabrang. Bapak ngerti ra kelakuane Petruk? Petruk suwijining adipati sing seneng gunake duwite kawula, seneng gunake duwite negara. Iki wis kawanguran sarta wis kadenangan dening Sinuwun Prabu Puntadewa. Nah, Bagong ditugaske supaya nyekel Petruk, Pak. Le, Petruk ki kakangmu lho, Le. Kowe aja kejem-kejem karo Petruk ya, Le. Reng. Petruk ki kakang ya kakang, pancen tak anggap kakangku. Nek kelakuane kaya ngono kuwi pemberantasan korupsi ini orang nyawang kakang, orang nyawang sedulur, orang nyawang sanak tangga teparo. Nek pancen aku ditugaske sarta diparingi kewajiban nyekel wong sing tumindak mangan bondo negara. Aku orang nyawang Petruk kudu tak adepake nang pengadilan. Le, apa ora ana pangapura kanggo Petruk? Wis ora ana pangapura. Petruk luput tumraping kawula. Jroning atiku bingung ning aku bombong. Aku seneng. Wah, aku seneng weruh tekate Bagong sing kaya ngono. Pancen wong sing wis nampa kewajiban saka negara lan wis diungkuli kitab suci. Kudu setya bekti kalawan negara kuwi ya kudu tetep ngrungkepi kalawan kewajibane. Aja dupeh sedulur, aja dupeh kulawarga. Ketok luput tumraping negara diapura nek liwong liyan kebrayan ora kleru malah dipatrapi paukuman. Lah, Narapraja kaya ngono kuwi sing ora pantes dadi Narapraja. Muga-muga Bagong nering sambikala. Ya muga-muga wae aja dangan dicongkrah ya, Pak. Mare kanten prayetna semureres. Dude.
karunaning kasosih yen aneng marga malalat tumiring Sang Kondo Wastratmaja long-long lalu mangulati. Geger madaning kadipaten loji tengoro nalika semanten Ki Lurah Bagong miwas sangganing rencang-rencangipun angepung wakol baya mangap wekasan sangganing Pranara Praja Nayaka kadipaten ing loji tengoro andaning Sang Adipati kantong bolong boten wonten ing saged uwal saking Ki Lurah Bagong nalika semanten mulat nenggih Sang Adipati kantong bolong wau. Kita linuteng gitung kadung kadereng hamomong membangun manah rahayu yura pangerak Bagong to truk adipati kantong bolong ya wis terserah apa sebutamu ning nang kene kowe karo aku madeg ana ing kewajibane dhewe-dhewe aku kakangmu Lugong biyen kakangku jaman kowe urung dadi adipati dipercaya dening Prabu Puntadewa ning Kadipaten Loji Tengara. Bareng kowe dipasrahi wilayah Loji Tengara, kowe didadekke pengarep. Apa sing tak lakoni iki wis dingerteni dening para pepundhen Pandhawa. Kowe sewijining Narapraja pengareping kawula sing seneng meres marang para kawula. Gunake bandaning kawula, gunake bandaning negara, gunake bandaning Kadipaten. Wis ana kawula sing sowan ana ing negara Ngamarta. Lapor karo Sunan Prabu Puntadewa. Nek pemilihan besok kuwi kowe nyalonke meneh. Ning kawula wis tok dumi dhuwit sing tok kowe nggunakake dhuwit saka kawula. Dhuwite kang dipancen tok gunake tok kanggo kepentingan pribadimu. Wis dingerteni dening pepundhen Pandhawa, Tru. Wangaruna adinetrane nganggo rapo sabdaning kukiloring kanigara saketer kene donganing kunglir wuwu sing pinipanca ing terus niatmu are ngopo wong salah kudu diadili aku kakangmu ora nyawang kowe sedulur ora nyawang kowe kakangku nek pancen kowe salah tetep kudu diadili. Nah aku ora iso ngadili karo kowe. Aku nglincati sumpahku dhewe nesta pocapane Bagong ter. Aku ora nrimake. Lah nek pancen kowe cekel karo aku nek kowe iso ngalahke karo Petro Adipati kana bolong cekelen. Lamet lho terus nek peksa wani karo kowe. Sorry Gong. Oh, Adipati. Oh. Oh.
aku. Ayo. Yen murka wujud kaya ngene, genah. Merga kelakuanmu jahat, pakartimu elek. Kowe seneng mangan bandane rakyat, bandane negara. Mulane murka ya wujudmu buta ya ngono. Merga pambeganing buta kuwi perlambang murka. Ora sah cerewet kowe sing ora cerewet. Aku culno le, aku tak melayu. Aku nak atur ke pundhen Pandhawa, aku nampa budana, aku nampa pahukuman. Kowe wajibe nyaur keluput tamu nganggo pengadilan. Sangking risang mawe gandrung adipati kantrong bolong apa ingkang sira lakoni sayekti wis kawanguran dening Pandhawa ora jumbo kelawan nalika sira wisuda minangka dadi pengareping adipaten ning ngloji tengara sira adipati kantrong bolong sumpah bakal dadi pengayoming para kawula lan tumindak adil nanging jebul isih blereng marang derajat pangkat isih blereng marang bondo dunya kebukten sira nggunake bondo negara mbok dumke marang para kawula saya besok sira kapilih meneh minangka adipati ing ngloji tengara kanthi cara kaya mengkono sira golek mukti kanthi gawe kapitunaning para kawula lan gawe sengsaraning para kawula mula kang sangka kuwi adipati kantong bolong iki loji tengara ingsun copot kelenggane minangka dadi adipati lan bali dadi ponokawan. Tenyo ilang kang memanise wadana niro layu kumel
ku camrak nyomaratani. Nyuwun pangapunten Siluwun. Kula lepat jebul sak tetek-teteke Petro niku. Saampu-ampuhe wong niku pancen bener ngendikaning piyai sepuh. Godha sing abot dhewe niku godha perkara brana picis, godha perkara derajat pangkat. Wong nek wis rumangsa penak lungguh teng kursi sing apik niku ada saben terus lali karo kahanane lali karo Purwaduk Sina. Kula nyuwun pangapunten. Poko Prabu kados pundi kula mboten mentala nyumurupi kan Petruk. Inajan kados menapa Yai Prabu Kedang lenggahi bawa Leksana tekesipun netepi dateng wewatekaning Nalendra Ngamarta. Ing netepi dateng tembungan Soma Beda Dana Denda. Lire mboten kenging bau kabine. Sopo sing salah nadyan kuwi kula warga nadyan kuwi Sentana dadi padrapi paukuman gandeng Petruk wis salah. Gandeng Petruk nalika dadi adipati ana ing Loji Tengara wis kleru gunake bandaning negara lan bandaning kawula. Kudu dipatrapi aja nganti tumular karo sapa-sapa mengko dak ditiru karo para kawula. Petruk dikepiyekno wae kowe tetep nampa pidana. Esane ngoten kok lagi boten apa-apa. Lho wis ikhlas. Ya panjen kula lumpuh tenan dadi nek upama dipidana kula ya wis manut. Seksenono marang para kawula Petruk gandeng sira ku isih pono kawaning sun. Tetep nampa pidana nanging tetep nganggo wates-wates sing kewajibaning pono kawan. Wiwit dina iki sira resik kraton Ngamarta suwene 5 warsa Petruk. Gong. Aku matur nuwun ya, Le. Kowe sing nyekel aku tur kowe sing iso ngelingke aku. Nek ora mbok cekel mesti aku malah saya ngomblo-omblo kamurkanku. Kowe sing wajib ditiru kok, Gong. Rupamu elek. Neng kowe iki wong jujur, kowe iki wong tetek karo kewajiban. Aku matur nuwun ya, Gong. Aku titip bojoku aku 5 tahun ora bali. Aku resik ning kraton Ngamarta dihukum Siniwon Prabu Buntadewa, Gong. Gong ya kene sira ngracut busana sing diparingake dening Koko Prabu Ndarawati. Kula leren wis dadi ketua pemuda. Duh ketua pemuda le. Anu ketua komite pemberangusan korupsi kula leren sinuwun. Ya arep mesti kaya ngapa Petruk niku kakang kula. Petruk kleru. Neng nek iso mbok kula nyuwun keringanan. Sengking 3 taun 20 sasi mawon. Iki hukume 5 taun. Oh, karo kelingan kancaku mbiyen. Sengking 5 taun diparingi ana keringanan dipun lolosaken sinuwun. Petruk luput. Neng Petruk pun dodo keluputan. Petruk wis ngakoni keluputan. Ya wis dikon ngresiki kraton sesasi mawon. Gak wangsul. Lah sesuk neng Petruk boten wangsul terus neng wonten wayang Sleman Petruk ra ono. Mengke kula ditakokke penonton streaming. Wimpun. Lah yen Petruk mbaleni marang kelakuane. Petruk ampun dijatah dadi adipati.
Pak Petro ki wong kere ngonek kenggonan dit si dewe sombongnya ra umum-umum. Kemakinnya ra umum-umum pun Petro tetep ke dadi. Tetep ke biin. Ditetep, Petro sayangnya ditatap ke truk mau. Tatap ke truk matamu gue kok. Ono pas kok ditatap ke. Ditetep ke dadi pono kawan mawon. Kula sing nyuwunaken pangapunten sinuwun. Kokoh Rabundorowati kados pundi? Kayi. Gandeng Bagong sampun labuh tu meraping projo menawi Gagong nyuwunaken pangapunten kan Petro dipun maringi namung menawi Petro ngambali malih upami ya dipun patah dados adipati malih lan ngambali kumantun tu minta ginakaken bondo negari Petro dipun patrapi nah belum dipun dawis patos minggat saking Ngamarta piye Petro pun lho mboten ajeng purun dados adipati malih pun dadi kawula malah kepenak. Pun enten mawon wis kula unabung alor kidul malah bahagia. Ketemu kanca-kanca madang ora bayar. Pun kepenak mawon boten dadi adipati adipatinan. Bagong, apa yang dadi panyuwunmu Pak turuti? Petruk mung tak dawuh supaya resik kraton sesasi. Sawise kuwi bali marang Karang Kedempel dadi pono kawan meneh pono. Aduh, tra. Matur nuwun ya. Matur nuwun, Kang. Matur nuwun, lan matur nuwun. Podho. Syukur dole, wis ado. Gawe slamete dulurmu dhewe-dhewe. Ah, sial Petro ra isi do dukum. Kok kata-katamu ngene maksudmu piye? Anu, aku wale kaya truk. Aku ki bersyukur kowe ra iso sasdo dukum aku bersyukur. Mula ta mula sesone iki rasane aneh-aneh. Diparingi pangkat karo Ndara-ndara Pandhawa ya gunake kewajibane sing apik. Ora kok blereng karo bondo donya bareng iso narik pajak pirang-pirang duite ketok tumpuk-tumpuk terus tak gunake sithik, tak gunake sithik. Aswe-swe oke. Wong aja sok gunake mboko sithik, gunake loro ora konangan. Terus kok suwe gunake petang gendel ora konangan 5 gendel. Sakteruse kaya ngono iki tuman kok, Tru. Oh ya aku mbiyen. Oh ya wis tau to. Uwene ra anu cilik-cilikan. Ora gedhe kaya kowe. Matur nuwun ya, Gong. Aja baleni ya, Tru. Ora. Ora le, Jan. Aku sayang karo kowe. Wis sing gedhe to. Ora pisan. Bareng disayang kok njaluk duit. Aku karang sok ngono kuwi. Ya wes, sing kowe ya wes muga-muga ora dibaleni meneh ya, Tru. Ora, Gong. Ah, ngono kuwi apik malah. Arjoko blah iblis. Laknat podo jek-jekan. Saking siswol cantrik manguyu jejangkan sing podo caket karaku. Ora ana sing tak caketake jaba mung anoman ingkang tansah ora tau nunggak bayar SPP. Mula ora aneh nek kowe tansah tak caketake. Padha rarjo sak praptamu. Sembrono, Senggono. Senggono. Tansah pinaning-aning kawidadan ring sami kula sowanipun ing abdi pun anoman. Kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk penemban. Tak tampa ndadekake jimat. Janjane aku ki ya ora madeg pendhita. Janjane aku ya ora madeg tukang nambani ora ning gandeng gethok tularing para masyarakat. Wingi kae ana wong kena kampak gulune. Wis kiwir-kiwir. Gawa mrene tak tambani dadi lan patine. Sumebar warata nek pancen lek ku nambani iki pancen iso. Apa jenenge iki berhasil mergo nek mari ra urung wong kuwi cacat. Mula pancen sengaja tak panteni supaya ndang
tentrem uripe. Mula terus aku iso menjelaskan kepada masyarakat, akhirnya aku dadi sewijining pendhita sing kondang kawenang-wenang. Nah iki sing dadi gumunan ning atiku, Man. Inggih. Kowe iki dadi pendhita wis suwe. Inggih. Ana ing pertampan Kendali Sodo. Ning sebab apa kowe kok dadak suwita karo aku pendhita anyar? Pendhita sing lagi entas durung karuan jero cetake ngelmuku, jero cetake kawruhku. Ning sebab apa kowe kok suwita karo aku? Apa sing tak goleki? Kula nyuwun pamunten Panembahan. Kula suwita kalian Brahmana menika mboten ngukur dhateng lami lan botenipun anggenipun Ambrahmana utawi madhek pandhita. Saged ugi panjenengan menika nembe kemawon dados pandhita nanging kawruhipun sampun persasat mboten sagedipun gayuh dening sinten kemawon utawi mboten sagedipun kembali dening sinten kemawon. Nanging wonten ugi sewijining Brahmana ingkang sampun dangu Ambrahmana nanging ilmunipun mboten kinarya damel tentreming jagat nanging malah kinarya ngobak-obak katentremaning jagat menika kathah sanget. Heeh, pancen bener pancen saiki iki ana tetembungan kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Inggih. Ning aku ora duwe ngelmu apa-apa lho, Man. Aku iki blas ora kanduwe ngelmu sing iso migunani ya ming. Ngelmu kuwi sarwa cethek. Ning aja tok anggap ngelmu cethek, ngelmu ming sepele. Ning nek ora dicakke ya ora apik. Inggih. Ning nek dicakke ya iso dienggo sangu urip ana ing alam padang. Upamane tetembungan jer basuki mawa beya. Angono kuwi iki ketoke dadi sepeleke pisan. Sopo salah bakale seleh. Ngono kuwi ya wis dadi sepeleke. Inggih. Sopo utang bakale nyaur. Ngono kuwi ya wis disepeleke. Ketitik do semoyo. Inggih. Kuwi ya disepeleke. Nek janjane kata-kata Jawa sing apik ngono kuwi wajibe do padha disinau. Inggih. Becek ketimplek. Anu, becek ketitik ala ketara. Ha kuwi ya. Kuwi nek dilakoni ya dadi lelaku sing apik tenan. Mula wong urip ana padhang iki nglakonana sing becik-becik. Ha ta? Inggih. Tumindak sing apik-apik, tumindak sing pokoke sarwa apik, sarwa becik. Mergo ana tembungan becik ketitik ala ketara kuwi wong tumindak ala iki didelikna kaya ngapa mesti bakal konangan sak pinter-pintere bajing kae mlumpat mesti kala mangsa bakal tiba. Sak pinter-pintere nyingetake batang kuwi kala mangsa mesti bakal mambu. Inggih. Kuwi tegese sak pinter-pintere wong nyingetake tumindak sing ora apik kuwi mesti bakal kawanguran dening sapa wae. Inggih. Ah, kuwi mung hal sepele. Sinau ora usah perlu sing jero-jero. Sinau sing cethek-cethek tur diamalke, kuwi malah luwe prayoga. Sapa sing bibiti ala wahyuning bakal sirna. Kuwi ya tegese ya jero. Ketoke mung hal sepele, tur wis dingerteni wong akeh. Ning kadang kala kata-kata kaya ngono kuwi malah ora do di lakoni. Sapa sing bibiti ala wahyuning bakal sirna. Wong ki aja sok dhisiki tumindak ala. Merga wong tumindak ala kuwi mesti bakale sirna, bakale ketara, bakale mosna saka lumahing bumi kreping langit. Inggih. Wah. Tembung-tembung ngaten menika janjanipun amung sepele ning jebul. Nuwun sewu tumanjanipun sae. Ah, ora usah ndadak perlu nggo. Mikir tembung sing angel ayu engkong si kasembadan ning dias iki malah ora paham. Inggih. Sing wigati tembung ngene iki diopeni, migunani tumraping liyan. Lho kok kaya ngono kuwi ketok sepele lho. Migunani tumraping liyan. Wong urip ana alam padhang ki iso migunani tumraping liyan. Uripmu ki migunanana tumraping kiwa tengenmu. Aja uripmu ki tok migunani tumraping awakmu dhewe. Ora ana gunane kowe nang arep alam padhang. Isamu apa? Kepinteranmu apa? Tumanjakno kanggo kesenengane wong kiwa tengenmu. Nggih. Migunane tumraping liyan. Mekaten. Tasih kathah nggih. Penembahan. Oke, nek gelem taun sae ya oke. Pirang-pirang wis to. Ora usah dadak kepiye-kepiye apa wis, tembung apa? Tuturi andayani. Lho. Kuwi ya tembung sepele ning
Ketoke ora do digatekke. Hmm. Melu nang mburi ning tetep ndayani. Kuwi yo angel dilakoni. Inggih. Hmm. Ngono kuwi wae. Inggih. Menawi namung menika janjanipun kula sampun apal. Nanging kula kepengin pikantuk ngelmu saking Sang Penemban langkung saking menika. Kowe urung tekan kowe. Kowe urung iso nampa ngelmuku sing abot-abot. Ngelmuku ki ora sembarangan. Oh inggih. Sadurunge nampa ngelmu kasampurnan saka aku, kowe kuat apa nglakoni poso 100 dina? Ayo. Ora kuat kowe. Kowe pepethingane jalma, onusane titah. Ngono iso aku gelem mejang sastra cetha paripurna ing wangsit. Sastra jendra pangruwating driyu. Kawruh panunggal sangkan paraning dumadi, kawruh kasampurnan. Wo. Ora saben wong iso nampa. Inggih. Selagine Dewi Suneti. Sanes kersanipun iki lho bojone si sapa bojone Wisrawa iki Sukesi Dewi Sukesi biyen gone nampa Aji Sastra Jendra Hayu Ningrat Pangruwating Diyu sinartan blendenging katresnan mula terus ora tresna karo Prabu sapa Danapati tresnane karo Begawan Wisrawa mongko wis blokan Wisrawa ming nglamarke Dewi Sukesi lah Wisrawa nalika semana ya kena dampak ing Sastra Jendra Hayu Ningrat Pangruwating Diyu. Pendhita sing ora nate ketel kelepetan dedosan kena dayaning Sastra Jendra temang lumpruk tanpa daya. Calon mantu dipek dhewe. Mula terus anak-anak Kumbakarna nuwun sewu. Kae dadi tandha blendeng ing kamurkan. Inggih. Kok anak-anak Rawana? Inggih. Ingkang bajeng menika Rawana. Anak-anak Rawana kuwi mergo blendenging kamurkan katresnaning Wisrawa karo katresnaning Sukeksi mbabar watak Angkara Budi Jandala ingkang meh ngobar jagat saisine. Ning dewa ya paring pangapura karo piyai loro kuwi sing wis padha nglenggana keluputan. Mula terus peputra Kumbakarna. Kumbakarna kaya arep awake gedhe kaya buta ning atine apik. Inggih. Faham? Inggih. Ngertos Penemban. Nah, mula aja sok sembarangan main ngelmu iki bahaya. Oke wong sing kabotan ngelmu malah kendir ya oke. Mula ngelmu iki kudu diukur karo kekuatanmu. Nek kekuatan iki aku nampa ngelmu iki kira kekuatanku urung mampu. Ayo diasah sik. Carane wadah iki wadahe dijembarke sik. Ngono. Ben supaya aman. Ngelmune. Inggih. Ora mung sak kepenakmu dhewe. Sesuk tak paringi ngelmu. Inggih, ngestaken matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun tanpa pindhan Penemban. Dadosaken bombong raos sing manahipun ing abdipun Anoman. Lah iya. Aku ya isin nek kowe metu saka kene kok tanpa duwe tanpa temental apa ta apa ngelmu apa apa ta apa. Inggih. Matur sembah nuwun tanpa pindhan. Nek cara mbiyen kowe suwita paling mung di latih Pak Boletus. Apa Pak Boletus? Tapak kebo sing kene 100. Ha. Kuwi mbiyen ya dadi ngelmu, jane kuwi werdine ya akeh, werdine ya ana. Oh, inggih. Inggih ngaten Penemban. Lelu. Ha. Angel to? Menapa menika? Telek nang alu. Doyan apa kowe? Mboten. Wong mut mejang ilmu, wong mulang ilmu, kuwi nek karo sepaneng, ngelmune ora cemental. Mula pertapan gonku kene iki kowe ngerti to? Pertapan gonku kene iki pintu gerbang kae wis tak tulisi. Inggih. Wis tak tulisi. Harus suka dan tertawa. Lho, dadi mlebu pertapan iki kudu guyu. Nek sepaneng ngelmune ora cemental. Inggih, ngestaken dawuh. Ngesta akan dawuh. Tekan pecerabahan ini kita tahu toh percabahan kene iki sepi. Mesti tak steli dangdut mergo atine men seneng doan. Inggih. Supaya mengko nampa ngelmu kuwi iso dinggo dangdut. Jenengan mriku kok aneh-aneh. Kula nyuwun sewu, kula suwita kalian pendhita ingkang sajakipun
geculku marucul namung panjenengan. Neng mawa. Apa sini? Mengandung. Loh, ingkang mengandung sinten? Sewe aja lucu se. Mengandung ilmu arepa guyon ning tetep mengandung ilmu rasa kepenake dhewe. Inggih, inggih. Ah. Man, wonten dawuh. Aku jane iki arep omong karo kowe. Badhe ngendika menapa? Iki ta iku arep ana daya. Loh, kok panjenengan ngertos? Ngert lah, welah canggih kok. Maido karo aku ya. Aku ki arep ana daya, kuwi aku ya ngerti. Dayohku ngelih, weh aku ngerti. Menapa inggih? Wis to, anggere omongan terus ana swara. Mesti dayohku ngelih. Inggih. Soale suarane weteng krungu. Inggih, inggih. Nah iki kowe ora usah melu-melu nek dayohku tekan kene tak wangsulane nek kira-kira dayohku ngomong hargae rame pertapan tebing miring ini. Inggih, kok naminipun tebing miring? Sakarepku kok rawel. Sing gawe jeneng aku kok kowe ribet ora. Inggih, inggih. Engko nek dayaku tekan kene tak wangsulane ora sampe melu-melu nek engko semakin meruncing keadaannya terus dadi arep dadi gegeran kowe siap-siap. Ih, ngestaken dawuh. Kinten-kinten dayaipun sinten? Nek miturut penerawangku saka kene tak tonton saka epek-epekku. Iki ta sing teko iki bangsa Nerpati. Utawa bangsa Piyai. Ning arepa dikaya ngapa nek Piyai ki engko arep gawe kisra, arep gawe rame rasa kuwatir. Aku sing tanggung jawab. Ih, ngestaken dawuh. Kena mundur ana. Ih, ngestaken dawuh, Mbah. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping matu ngajaping matu sarining tawang ing ong dereng ngantos paripurna sami Balwacana. Asal rawipun Begawan Dunapati harus singun ingin dumrojok tanpa lapana karya cingak sang Perembahan Bawursan. Sabar, Bapak Perembahan. Saking semangatnya, sawise nampa amplom. Aku mau direm karep-arep terus-terusan edian tenan. Oh, lele kandhang blekutu selalu gembal semarante, semarante. Dipate? Pripun? Niki ra mboten kleru dalane ta niki? Lho, kleru pripun? Ngendikanipun anak Prabu Duryudana, kula kedah sowan wonten ing pertapan tebing miring. Nanging sareng kula dumugi wonten pertapan tebing miring iki lha kok. Lho, niki kok ngak mboten ngak pangling menika? Nek miturut nuwun sewu pasuryanipun rak menika rak kadidene. Ponokawan Bagong to menika? Lah nggih, lah dalan kok malah Bagong dadi pendhita bareng. Weh, lah murid e ya akeh men.
wiwit saka pendopo nganti aglar tekan dalan ning nganjuk ana ing pertapan kabeh tirik-tirik padha suwita karo pegawan Bawor Sari. Iya, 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 wong kali nyandang ya iso ora pokro. Lah lah iya. Lah ing atase pendhita kok ming kudung cawet kaya ngono kuwi marang piye? Aja sembrono iki popok wewe. Iki lentok nang ngendi? Aduh. Kowe padha slamet, Bagong. Ampun ngawur gawar ngawur. Sampean nyawar nyawar. Nyawang. Sampean nyawang kali kula. Blegere raga pancen, Bagong. Ning kula tri mresani kanthi permana jati. Loh. Tak tonton nganggo permana jati kowe ya tetep Bagong, kowe ya tetep Bagong. Lah kok dadi kowe dadi pendhita ning pertapan tebing miring kene? Karepmu apa? Lah kok dadi kowe medhar kawruh ana ing pertapan tebing miring kene? Terus aku tak takon karo kowe, kawruhmu kuwi apa? Ngelmumu kuwi apa? Lah kok dadi kowe wani medhar kawruh dan madeg pendhita ning pertapan tebing miring kene, Bagong? Nuwun sewu sadurungipun sami wilujeng to. Wah. Telat. Wis rembugan ape-ape kon lagi mbagekake. Ayo tata kramane. Selamat tek aku. Rekana Pati Sengkuni wilujeng. Iya, selamat Bagong. Syukur, syukur. Wigatosipun menapa rawuh wonten mriki sampun ngantos duka-duka. Ingkang prasaja kemawon lan ingkang menapa nggih naminipun Semeleng Penggalih. Sampun ngantos mangino. Dateng kula anggen lumapan wonten ing pertapan tebing miring mriki. Ngene Bagong. Ngerti ya ta praptaku ning papan kene iki ora saka karepmu dhewe. Nang aku dapur diutus dening anak Prabu Duryudana. Lho, diutus dening Sinun Prabu Duryudana. Ya. Ngerti ya, yen wis ana telung sasi iki, telung candra iki, anak Prabu Duryudana kuwi nandang roga. Lho, malah apik sehat. Pun wonten telung sasi anak Sinun Prabu Duryudana berolah roga. Nandang roga iki tegese lara. Ora gawe macem-macem kowe seneng ditembukan karo piyai kok misah kepenak dhewe. Sabar Kakang Durna, sabar. Bagong niku nek ngendika nggih kaya ngoten niku. Tegese nandang roga kuwi lara. Lara. Mangke nalika semana anak Prabu Duryudana tumuli paring dawuh karo aku. Ingkang bisa nambani karo gerai Sinom Prabu Duryudana kuwi mung kowe. Kowe ingkang madhep pendhita ana ing pertapan tebing miring. Mula waktu dina iki sowanku utawa praptaku utawa rawuhku ana ing pertapan tebing miring kene mung ingkang wigati mboyong kelawan kowe ana ing negara Ngastina. Nek kowe gelem tak boyong ngaturake panuwun ing tanpa pepindhan dene ora. Oh. Yen ngapa kudu Begawan Durna meksa karo begawan sapa jenengmu? Bawor Sari. Bawor Sari supaya prapta ning pertapan utawa ning negara Ngastina kanthi sarana tak jiat yen perlu tak bondo tangan tak kerincong sikilmu ponokawan. Kagat risang kapirang ngurinangkul kinambit kambit ngong dosang reknaning pawono ya si tukang walang ati ngong nengono rawamu aneng kene. Sejatine wing arep gawe geger papan sing tentrem, gawe rame papan sing becek Begawan Durna. Nek niate Bapak Prabu Duryudana iki arep golek tamba, kuwi ya ora kok aku dijiat mrana. Ning kudu Prabu Duryudana rawuh ana ing pertapan tebing miring kene. Ingkang wigati bakal tak tambani. Nek sampeyan jiat karo aku supaya aku suwane negara Ngastina lah sing kapitunan cantrek-cantrek liyane sing padha kapitunan mergo kelangan karo aku. Mula waktu dina iki rasa kokean gunung sing tanpa guna. Sampeyan gelem lunga saka papan kene apa ora? Nek ora gelem lunga saka papan kene, aku sing ora nrimake anak buahku Anoman sing bakal ngrampungi karo kowe. Thank you.
cerita nek kula warga iki sira pertapan tebing miring. Nggih. Prasetyamu araku lahir batin Leswita, lahir batos mangkatonan. Ih, ngestaken dawuh. Kula wa dunturke nek iso nek ora iso ya wis mengko kowe omong aku rampungane. Nggih, ngestaken dawuh panjenengan. Tututan lamun mangsa prawira tiktoyo prawira tiktoyo ngong onang kono makawe kelari rawang bang ong anoman sing betengi Begawan Bawur Sari dasar pun nyoto karto marmu ayo gelem bali apa ora ora gelem bali ora gelem nekuk barisan jatakon dusuk aku yang bakal meksa bali ning para soto Kurawa. Wah ladalah yen kono wani harau sing tawet ini apamu ora minggas ngarep tebak dadamu ini markaning patimu sing ngolino prap ning lalis karto marmu.
timbal Sumaranti, Sumaranti. Hawelo, hawelo. Wis ora karo-karuan Dipati. Pripun Kakang Durna? Kurawa bubar sarsaran boten kanten-kantenan. Kados mekaten lampani, "Blututuri, blututuri, Mas. Liya dina nek pancen iso dilimpe mengke Bagong dilimpe digawa nang ana sembang wangaruna atinetraning uga rapuh saptaning kokela reng kanikara sagetar ong kene dongane engkong Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra ah merencong warudaya menapa di jagat geger kalebet kayiwangan katrake gawa panas krana kawontenanipun pandhita anyar katon ing mapan wonten ing pertapan Tebing Miring ingga ngagelar kawruh sang temah kata poro kawulo miwa poro satrio lan poro brahmono ingga samyo sumuyo dateng pangraipun sang begawan bawur sari malah rauseng manakulo kumacelu kaselak lan kepingin kados menopoto pewujudanipun begawan bawur sari teko ngewak-ewak akan jagat Kakang Narada miat langening kalangiwan aglar pandan moncar ong tinon ler kakonang surem sorot etan padang kasoran pacaring purnameng kekono dasari mongso katiko ing menawi telah mengantar monggo dikulo derakan monggo Kakang Narada. Baton lerkin sanging risang mawe gandrum ing ong mastuna masidam sekaring bawun langgeng apa iki kang peparap begawan bawur sari dasar kepara nyata lho kita mboya basa lan panjenengan ulun ulun diwaning para dewa teko kita mboya basa apa kita bakal entuk sop saka panjenengan ulun pripun entuk pot entuk sot soto mboya paketo sot tegese kita bakal nampa paukuman saka panjenengan ulun nuwun sewu Bu Kulun kula madeg wonten ing mriki menika minangka brahmana lan kula mboten ganggu gawe dateng sinten kemawon lan kula sampun nyuwun idin saking
dinas pendidikan terkait. Menawi kula badhe nyebar ngelmu ingkang badhe migunani tumraping masyarakat kathah. Nek kula najeng nyingkiraken dhateng kula monggo, mboten napa-napa. Kula manut kok dipun singkiraken. Ulun ingkang bakal ngendhaki lawan jeneng kita Bagong. Ah, monggo nek panjenengan ngersakaken mekaten. Guru kok njaluk tulung karo aku. Kusik lagi kok Bagong malah kudu nganduk ini apa cacah ini? Oh iki mau sopo ya? Terus yang guru-guru awak dia mau sopo, Reng? Wah aku ya orang ngerti. Mula kok lem laku kok ngeri-ngeri. Bagong kok ditiuknya banget anggrono es teh tuku. Anggrono es jeruk tuku. Makanya ngombe ador awak dewe ndak dijalui. Bola, mongko Bagong biasanya kan duit-duit. Waduh, cilaka iki ra ndedet receh. Pertapan kok ketekan kere-kere kaya ngene. Ning arep minta-minta iki. Wah, suarane oleh. Kowe sapa, Plemban? Begawan Sidik Wajo. Sidik Wacana sapa? Anu Begawan Bawor sakonane iki aku. Neng aku Bawor Sari ya, tak ganti jeneng ah. Begawan Gendro Pamungkas. Wah. Idonono ndase wae Pak wis kowe. Gendang Badar kuwi aleman cah kowe ora. Kowe iki rak Bagong to. Us. Ngawuh gawar ngawur. Begawan Sidik Wacana ya Begawan Gendro Pamungkas. Hah? Kowe sapa kowe wong kene? Aduh, kaya arep jangkau rasane. Apa wis ketok nek Bagong kok? Bagong lah kok dadi kowe ninggal terus kowe gawe Bagong meneh kae karemu piye? Kowe ora katok olahragaku to. Aku dadi tok suwek. Marai aku ora iso lari lah. 12 le omong Semar. Lari. Karemu piye kowe iki ponokawan ya ponokawan rasa dadi pendhita sing aneh-aneh. Salin ora. Aku gelem salin nek pancen ana ruang ganti. Aku gelem salin nek pancen Semar iso ngalahke aku. Kowe nantang karo aku to? Kowe nantang karo aku to? Wah, pancen menungso ratane. Wujus. Iki apa? Semar ngetokke geni karo Bagong ditangke. Semar ngetokke angin karo Bagong ditangke. Saka kaya piye? Padha sektine. Padha digdayane. Ayo. Aku kalah. Kok ora kobong? Rokokku sing kobong. Tapokmu kapan kowe? Sale ra tok kake wondo. Wis pak gak cekat-ceket ora. Bagong, kowe ganti ora? Ganti ora? Ora ganti tenan. Kowe Bagong anak kowe. Woi, Pak, waduh wes. Wow. Kalau mau ampun.
Apa kok mung nganggo anduk kuwi jane lemu entuk nang ndi? Aku ora mancing. Terus ngerti-ngerti ki nang dhuwur wae dapur ampring kono. Bagong, rasa golek iwak, nyotane popok. Ayo kuwi mau. Kuwi digdaya, Pak. Kuwi mau nek tak nggo jajan nang angkringan mangan ya apa-apa nek bar mangan kok tak nggo kudung ora mbayar, Pak. Suarane kok ora ana rupane. Truk, Reng, kowe iki nang ndi e? Kok aneh-aneh to, Reng? Kowe iki nang ndi e? Pak. Bagong. Lah, tenan-tenan. Gareng sing iso ilang to mergo bapakku. Ilang matamu. Kruyuk pembeli angkringan nuthuki kabeh. Aku mangan sate terus tak krukupi. Ra iku tak niki ngarepe bakul iki malah muni ngapa mencicil Mas ngono ayo. Ketok. Karepmu piye? Lah Bagong kae mau sapa? Kontene ya salinane. Wis rampung lek nyambut gawe. Aku wis leren lek dadi pendhita. Lakon kok ming opo wewe. Sing nanggap ya ming bolos enak iki, Mas. Angger dikai gayeng-gayengan ngene iki ra seneng ora jamak-jamak. Kowe ganti ya. Ngis kedawa, Mas. Mantuku wedok to. Ike robo. Wah, bojone Bagong kaya bakoh ngono. Ileleng iki tro, iki meceli kayu bareng nang omah. Meceli kayu menek uwit. Ngerontok kambil. Aku rak mulai awakku resik kan aku rak tau nyambut gawe. Lah iya. Sake ora. Kono mulai kono. Yo dek, tak terke yo. Mulai jawa baik. Petro yang macem-macem terke. Ya ini kiki rawan. Rawan apa? Kueku iseng bebayani kok. Iso tak tabrak tenan kue. Remudol ya. Nge. Matenun ya dek. Nge. Lo tak wangsul. Lo sekarang hati-hati. Lihat sing peteng. Ngelu. Sing padang. Padha kira krungu aku. Are ngopo nang protelon kowe? Kon blajul kala menjingmu ya. Apa? Wong kok kaya ngono lho. Wah lah terus iki garis besare piye, Pak? Aku ya bingung, Pak. Ya wis rong jam apa? Heeh. Wong mau pesenane lakone kon guyon wae rasa sing perna-perna. Iya. Sing sarine Bagong ayo aku wis bingung arep golek lakon apa ya. Sing jeneng Slimane ya wis ngene iki, sing baku wayang iki dikenal karo masyarakat. Heeh. Wayang iki ditresnani karo kaum milenial. Heeh. Kowe sing saiki lagi dadi digandrungi karo kaum milenial, aja digawe gelo. Men tresno karo wayang, wiwitan tresno karo Bagong, sak suwene mengko saya suwe tresno karo liyane, tresno karo budayane dhewe sing adiluhung ya kuwi pergelaran wayang kulit. Tepuk tangan! Rasa. Kagem Semar. Wes ora usah ditepuk tangan, tepuk tangan. Aneh-aneh werna-werna. Ngono ya, Pak? Heeh. Muga-muga ya langgeng sak teruse. Slimen ki fleksibel, Pak. Heeh.
Nyuwun laku sing baku oke, aton aku iso. Ya. Lakon sing gojek, lakon sing mengguyon-guyonan, tinggal memperkenalkan wayang kepada kaum yang belum tahu tentang wayang. Oke, saya juga sago sak konco pak. Eh iya, bagus. Tinggal iklan ya oke. Mula rasa wedi, rasa kuatir. Monggo, wektalipun tasih kathah ing wulan Juli. Monggo, kula aturi ngisi kanthi wayang Srimen. Sedaya saged sae samudayanipun. Mas Tunomo Sidam. Sekaring bawono langgeng. Kakang Rodo, punapi? Menika kadhi ingkang sowan mboten pangling panakawan Bagong. Ha inggih. Kalah, nembe kemawon kula menika kendelanganipun mun dhateng Sura Padhekati Pramedi Bathara Guru. Kuwatos sing raos sing manah kula menawi wonten titah ingkang gugat wonten ing kahyangan. Lah, nyuwun sewu lho, Dik. Mboten ateges kula menika dados ngetingalaken kesagetan kula ning kula saged maos dhateng batosipun Bagong. Piyambakipun menika tertentu. Dados wakiling para titah ing mapan wonten ing Bujangkara nanjehaken babakan sesakit ing tumanduk wonten ing jagat menika. Niku menawi mboten klentu lho. Nyatanipun piyambakipun sesampunipun nyepengasta paduka tumunten kadidine tiyang wahing menika cajaipun. Wonten bab ingkang dadosaken kagel manahipun Bagong. Bagong, wonten dawuh. Apa sababe? Sawise kita ngautu nang asta ulun, tumuli kita kaya dene wong getak kelawan panjenengan ulun. Paguyuban dewa niku sok latihan apa mboten? Iya. Kula niki titah lho. Munggah enten kayangan niku kudu diringi. Sing pancen ya serius tenan. Lah kok meletho. Menglasem lho. Wah, wis ngirang-wirangke. Rombongane ing Jawata. Ah, sing jeneng dewa iki ya kaya dene titah menungsa kedurungan ina lali salah apes lan mati. Aja mbok seneni mengko ndak ora prayoga. Sing wigati wigatine wae apa kita suwana ning kayangan. Pukulun kepareng kula ngaturaken sembah sumungkem ing pangabekti kula kunjuk. Iya ya Bagong kula nampa. Pangestu ulun tampanono. Kula pun dinggo jimat panipen dayanono ing kasantosan. Ulun rada kula antaran bengi londo ulun. Ya ya bakal nak tampa pangestu ulun tampanono. Kula pun dinggo jimat dayanono ing kasantosan. Wis patang dina iki lho kowe iki Pak metu terus apa ora wedi kentekan bahan. Ulun Bathara Indra ulun ngaturaken bekti kula kunjuk. Kowe lah turun dulu ora diwangsuli. Iya ya Bagong ulun tampa pangestu ulun tampanono. Kula pun dinggo jimat paripen dayane ing kasantosan. Ana wigati apa Bagong kita sowan? Ingkang sepisan ngaturaken sungkem pangabekti kula kunjuk. Iya Bagong. Ing angka kalih. Sowan kula menika nuwun sewu bukulun menawi kersa lan kesduwing penggalih kula menika sakmenika sade martabak. Wela, ana dewa kok tawani martabak iki lho. Estu bungulun setunggal pak isinipun sedoso. Menika dipun tumbas 13.000 kula namung mendhet bathi 3.000 bungulun. Daharan ulun kuwi pelemper tangga jiwa, jambu diponirmala. Mboyanate dahar. Apa mau marwanto? Martabak. Martabak. Wandene pukulan sak rombongan boten kersa mundhut boten dados menapa jernyatanipun adilipun tiang tawa menika menawi dipun dibotawakaken menawi dipun pundhut nggih alhamdulillah dene ora nggih boten dados napa. Iya. Ing angka kalih pukulan kula namung badhe nyuwun pirsa. Kok donya menika yang boten ninggal padhang menika sebabipun menapa? Mereka mriki sami ajrih krana kabar ingkang sampun dipun tampi wonten satunggiling penyakit ingkang saestu saged anggondol nyawanipun titah. Menika dadosaken suasana mencekam wonten ing alam donya. Mila ingkang saking menika pukulun gandheng paduka menika dewaning para dewa kula nyuwun
supados paduka menika nggadahi solasi. Apa iki? Niku lho, napa jalan-jalan tengah solusi. Ah, solusi. Supados jagan menika enggal padang, menika kados pundi caranipun? Seranganipun kados pundi kepareng kula cumadong dawuh paduka Hyang Adipukulun Sang Hyang Jagat Giri Nata. Mekaten dados atur kula menawi wonten kidal kidulipun basa. Kula nyuwun pangapunten sami menawi wonten lepat kula nyuwun pangapunten ing sakalangkung kathah kula. Bagong wonten dawuh ngerti yo. Jroning pirembugan iki mau yo ngrembug perkara lelara ingkang dumadyaning jagat. Menika mencekam saestu lho, Bukulun. Mencekam saestu. Awet kabar ingkang sampun kula tampi, sesakit menika mboten saged dipun tonton kanthi netra waloka. Kedah dipun tonton mawi apa jenenge? Kedah dipun tonton mawi bioskop, Bukulun. Dadi umpane dadi. Bioskop dengkulmu mlacat iki. Sing jeneng kuwi mikroskop. Wah, neradane modern iki. Mikroskop. Menawi mboten dipun tonton kanthi alat kados mangkene niku mboten saged ketingal. Mila kula nyuwun pangapunten, titah menika kadhawuhan menapa, kadhawuhan pripun lan kadhawuhan kados pundi? Amargi titah menika wonten jagal menika pakaryanipun werni-werni, Bukulun. Wonten ingkang petani, wonten ingkang penggembala, wonten ingkang nuwun sewu makelar, wonten ingkang dol tinuku wonten ing peken, wonten ugi inggih menika ulah seni kados kula menika. Kula menika sampun pinten-pinten gen batal. Amargi kula kudu pun nampi MC Sripah. Kusik to, MC Sripah kok dijadwal iki piye? Apa matine wong ya dijadwal apa piye? Mergi kula menika saking dregile, ana wong kerokane wis tak pesen, sune mati aku sing MC. Engko batal, dados pangupa jiwa kula mandek. Kula mboten saged pados sandang tedha, anak-anak kula cilik-cilik doting delongop, mestine anak kula nek kepengin es, anak kula kepengin jajan, kula iki iso ngekeki duit luweh saka sing dijaluk anak kula. Saniki kudu tak semayani nganti bocah-bocah cilik do mbrebes mili. Atine wong tuwa sing kaya kula niki sing ora kuat. Kula niku dene wong tuwa iso nuruti karo anak, saniki mung pandeng-pandengan karo anak. Pukulun. Lampan wonten jagat menika sampun morat marit boten kantenan. Kula nyuwun paduka ndhawuhaken kebijakan-kebijakan. Ingin sama ke saged damel pepadang tumraping para kawula. Menawi mboten niki kula wis ora iso ngampet. Nek Pukulun boten saged paring kebijakan, nuwun sewu. Paripaksa menapa kula ingkang kudu lenggah minangka dados dewaning para dewa, Pukulun. Astunama sidam sekaring bawana langgeng. Bagong, lah kok wuwusmu kaya mengkono? Kita ngerti, ulun kuwi dewa. Ulun kuwi mboya meneng bae, nanging lagi golek srana lan cara kepiye bisa para titah ning mapan ana ning jana luka mau bali bisa urip tentrem ayem. Ulun kuwi uga jejering Jawata, nanging tanpa prabeda kaya jeneng kita. Ya mung ulun kuwi kena lara luputing pati. Ulun dudu sing duwe panguwasa donya. Ulun minangka dadi utusaning sing gawe jagat. Dadi yen to kita kuwi matur kaya mengkono marang panjenengan ulun, banjur kita ngancam kelawan ulun. Sayekti kita bakal wani marang panguwasa ulun. Terpaksa kula kudu wani. Amargi kula antosi sepriki-sepriki durung wonten keterangan sing gumathok kula kudu kepripun. Ngoten. Jadwal kula batal kabeh lho, Bu. Tirik-tirik niku janjane iso nggo wah. Iso nggo nyaur napa-napa. Sane kepeksane ora iso piye-piye. Mula kula nyuwun keterangan sing gumathok, kula nyuwun pencerahan. Kula kawula cilik minangka dadi wakiling para kawula cilik nyuwun kecerahan utawa napa niku?
pangandika paduka sing saged damel tentrem ati kula. Nek mboten estu, kula ora nrimakake. Kita nantang lan panjenengan ulun. Mboten nantang, kula niku mboten badhe wani apa kula sang Hyang Jagat Kirinata mboten. Mung kula suwun anggenipun makarya menika cak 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 cak. Supaya enggal kelakon padang kananing jagat raya. Yen pancen kaya mengono cetha kita ora nrimakake panjenengan ulun dadi diwaning para dewa. Yen pancen kita bakal gawe geger kayewangan papane ora ana ing Bale Martya Kunda manik. Nanging enten ana ing repat kepanasan Bagong Mengko ulun bakal merpeki kelawan jeneng kita. Estu mukulun? Iya. Mboten goro? Mboya. Kula niku tanglet mboten goro. Jawabe hooh karo ora kok mboya. Mboya iki basa kadewatan. Mboya iki ora padha karo ora dadi Mpu Kresna Sang Hyang Jagat Kirinata paring dawuh mboya iki tegese ora. Ah, nek ngoten matur sembah nuwun kula nyuwun pamit bulun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kula Sang Hyang Rada kula nyuwun pamit. Ya, Bagong sing ati-ati ya. Lah wis ora karo-karuan yang sing munggah Bagong niku ra ora-uran. Pulun Sang Hyang Bathara Indra kula nyuwun pamit. Iya, Bagong sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik. Nun iki. Pun mboten sadean biyo. Ora. Wis mboya Bagong, nyuwun pamit. Kula madhal pasinan Pulun, sing ati-ati aja kaya bocah cilik pono kawan Bagong. Sinayeng manglung mintonaken mintonaken dewi kramani ro ngok kanggo mitrane ngasto aneng asto ong piye Bagong? Wah wis kula wis matur ket pipaul men jaman munggah teng kayangan wau ta teng dalan wis matur ta. Nek kula sing munggah teng kayangan iki mengke kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Mergo kula niku kegolong wong sing ra iso ngampet kanepson lho. Nggonmu matur kali wong pikulun Bathara Guru piye? Ampun matur apa anane jagat butuh kecerahan. Jagat butuh pepadang. Ning wong pikulun Bathara Guru bola-balik meng hang hong hang hong. Ora ana kata-kata sing jelas meng hong ilahe gemremeng kuping kula ngancan. Nganti nesu lho. Nek pulun Bathara Guru ora mene kebijakan karo rakyat teng alam padang, luwe-luwe rakyat cilik. Kula ngamuk teng kayangan. Kowe muni ngono kuwi. Hooh. Tak totok lho kowe. Heeh, nggih. Kowe lah dalah kendel tenan kowe. Ah wis kan biyen. Nameng Kresna karo Bagong e kendel Bagong. Mula niki kula wis gruduk-gruduk para dewa goleki kula. Niki sampean tata-tata lho. Kula wau mung dikongkon karo Prabu Kresna Raden Janaka kon munggah teng kayangan. Jarene sampean nek munggah kayangan isin. Sampean ora kepenak karo Sang Hyang Jagat Kirinata merga sampean niku titisen Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu niku anake Bathara Guru. Sampean wedi nek mutah karo bapak sampean dhewe. Terus utusan kali kula sebagai wakil rakyat cilik. Niki tanggung jawab. Kriwikan dadi grojokan dadi gelut tanggung jawab. Arjuna ayo bali nang ndi? Wah, lah iki iso salin perkara iki. Kene wis gelem dikongkon wis dadi masalah kok kono. Ayo Janaka bali. Bali ya. Bali ya. Wah, jegal sikilmu. Blebeke nang kali. Lah yen aku kon mungsuh karo dewa, aku ora wani. Ora wani kok kongkonan aku. Semono go aku Bagong aku isin. Isin ngedepi wong wedok ra isin.
nek ngedepi dewa kok isin. Aku ora kepenak mergo dewa-dewa ki mara tuaku kabeh. Aku ora penak Bagong. Ah pokoke wong loro iki nek nganti lunga dicenono ora masalah. Aku nesu tenan. Nek sampean wong loro niki bebeda karo aku ming mengkang bing hitamkan Bagong. Sampeyan wis ngerti nesune Bagong gilani lho. Lho kowe arep ngopo? Kowe arep ngopo? Weh lah kowe kepengin bukti piye? Tak suwonke karo sing gawe urip nek Kresna Janaka do bebeda Bagong. Asli wis to wujudmu tanpa beda kaya aku tak kandhani. Mudar kowe. Arep ngapa kowe? Jagat Dewa Batara iki awakku kok gedibel iki. Mula ora sok mempermainkan wong cilik. Apa sing di, iso di anu di tampa dongan iki mung wong sing nduwe derajat pangkat lho. Wong kene mbah beda karo wong cilik, unine mandi, ucape mesti ana nyatane. Koko Rabu. Kok bobot kula saya awrat. Aku dhewe ya gumun lah iki. Iki kok mataku padange ra jamak-jamak. Ayo, kapokmu kapan kowe? Ayo kowe, kuwi alise kurang kuwi. Matane melar. Alise meng kurang meng jleret. Sampeyan mang do mengo do delok-delokan karo Kang Rayi Raden Janaka. Pun gawe. Lho, aku ngopo? Weh lah. Kampun nyalake kula lho, kula ya ming sak uni-unine lho niki. Nek nganti sampean mengke wis getun kelakon iki malah ngrekoso. Lho, Janaka kaya ngene. Kok ora. Aduh, Yayi. Keparat tenan. Lah kok dadi Bagong kok ucape kok mandi. Bagong wong edan. Tapok kowe. Saya suwe ora ming raine ning suarane iso dadi kaya aku. Bagong ora tatanan babar blas. Yen jeneng nganti kaya ngene iki piye? Wes iki dalam rangka proses. Proses wis. Delon. Wis njang ketimu mandur. Wis Yayi, nelakon sing wis nelakon nang dhewe ya mung kudu dilakoni. Koko Prabu. Inggih Koko Prabu. Pancen sing dhewe karo mon kakang kuwi kleru karo Bagong. Inggih. Mula ora wajibe kowe karo aku nggunakake Bagong di supaya dadi wong kang tansah disio-sio. Ya kaya ngene iki lho dongane wong cilik malah ndoro-dase. Seneng tenan aku iki. Wis sah Bagong kembar telu. Lho lho. Aku dudu Bagong. Aku ya dudu Bagong. Kowe ra edan Bagong, kowe ra edan jeget iki Batur. Kowe ra edan mono kae. Iki ora ming penjalukane Bagong kembar telu tak gawe Bagong kembar akeh aja kuwatir. Koko Prabu, paduka kene menapa ora. Udah. Duwe kaprawiran Bagong ora gelem balekke Koko Prabu Semban kaya wingi uni. Aja takon dosa, tak pecah siramu. Piye? Muni piye kowe? Kowe kepengin dadi kaya ngono wae piye? Ya ngono. Prabu Kresna kuwi lek dadi kaya ngono mergo tak sotke. Mergo areng gawe mengkambing hitampan aku di depan para dewa.
Aku gak mungkin. Gak mau. Gak mau. Nemeng dikambing kita akan mau nacarane kaya ngono. Ora gelem balik ke. Iki merganing patimu. Piye mandya ucapku nang sikara karo Bagong kualat kowe setyapi. Modal ora. Bagong aja sembrono. Jagat iki opo, Dur? Setyaki. Setyaki. Mboten paring dawuh ora. Ora buka malah gumujeng. Wis lah Bagong bengi iki dadi lakon tenan. Wis kene. Do mlumpuk, do mlumpuk. Bagong ora sembrono. Mangilo. Edan, koko Prabu menika kados pundi? Wis diterima-terimake. Diterima-terimake ora dadi ngopo sih. Pancen lakone bengi iki lagi Bagong. Mencen bengking menene. Kinangan dia aku bali nang Madukara bojoku domoh kabeh. Tak peke. Ojo edan Bagong. Bagong. Aku kudu kepiye Bagong? Suarane dhewe-dhewe. Nandyan rong yo mengkono tetep aku tok anggap ratu gustimu Bagong. Non. Wonten dawuh. Saiki nek kanthi cara kaya mengkene aku malah ora isin ngadepi para dewa. Nah. Mergo dewane ora bakal ngerti aku sapa, ngertine aku Bagong. Ah. Ngoten lho, gelem temandangno malah ora apa-apa. Arjuna. Gelem tenpen. Janaka. Ngenten paning adem. Janaka. Ngenten paning adem. Kok suaramu saya ora cetha, saya ora cetha. Cangkem kula abot. Ayo wong biasane cangkeme cilik saiki gedibel semono. Ngobahke ra kudu nganggo kasantosan ya ta. Ngobahke cangkem sing gedibel-gedibel iku kudu nganggo kasantosan. Wes kowe ora usah melu-melu banget tak tandangane. Tak tandangane. Dewa mengko sing methuke adiku Janaka apa dene Sencaki? Sendiri kok bisa kendal. Janaka? Janaka? Tenang. Medoknya para dewa ya Dimas? Oh iya, sudah sangat. Tinunun kadhaniro wirang tumandang satyane ku garwaniro garwaniro ongok satyane ku garwaniro ong iki Bagong kok gawe dolanan iki
iki sapa iki? Dangkon ngaran santen kan menjalannya. Sopo? Santen kan menjalannya. Sopo Bagong? Setyaki. Lho. Ditaulun Setyaki kok wujude kaya ngene. Iki salah le mlebu salon. Maskeran kudune bengkoang kok. Maskeran kok bekicot ayo. Wis le garing suwe. Le merambat alon ayo. Malah neng rai teng pletot ora karo-karuan. Ana nang ngomongnya ngene. Piye? Lorendra gelem ngangen njaluk. Aku sing ngarteke Bathara Indra gelem tentrem gawe jagat ora? Kuwalik. Heeh, ning kuwalik. Bathara Indra gawe gelem gawe tentrem ing jagat ora? Bathara Guru Kanjeng Rampu kula nedeng menggalake babakan kuwi. Ais ora san dadak kokian penting sing. Wis ora gelem iso gawe tentrem ing jagat perkara iki. Amuk Surangata Jomlata. Ana kenthang ya. Are dikentrang sirahmu. Kentres. Oh kentres tak kira kentang. Pecah sirahmu. Bener bangga tayo. Piye? Bangga tayo. Are main ayunan. Bangga tayo ni. Oh tak bangga tayo ni. Mati dereng aku. Sampun kendang kaparacun dang kok Prabu. Ora Bisdaya para jauh ta sampun kendang kaparacun dang. Jagat Dewa Batur jagat Pangestungkara. Bagong, Nun. Iki rek ku malih kapan? Oh, tersih suwe. Kula kurang seprapat mengkeh malih. Wong edian ora. Lah kok aku iso wujud kaya ngene wis ta, karang ya ngene iki ora masalah ora apa-apa. Kowe nek seneni wong akeh lho. Sing nyenani sapa wong walian kok seneni. Wong ngene iki lakone ngene iki kok. Terus pripun? Sang Hyang Pikulun jagat Girinata mlayu ngambah Dirgantara. Arjuna lunen maring dhawuh diyak. Kuwatir kula menawi mangke Pikulun jagat Girinata menika dhateng negari Ngamarta. Menawi ngantos kula lan panjenengan dumugi Ngamarta wujudipun kados mekaten. Menawi koko Prabu Darma Kusuma sok. Oh iya ya, inggih. Bagong, Nun. Aku balekno kaya mau.
balik ke piye dong rampung lewoh kok kan balik ke ora iso aku lho ya ming waton ngomong waton ngucap kok mula sonane ora sok ngembe karo wong cilik ora sok mbebeda karo wong cilik ora sok makake wong cilik dumek wong cilik dipakake dikon gawe masalah engko sing sampean terus lunga ha niku ndandane kaya ngoten niku ora Bu Setyaki piye menawi ngantos kula wangsul wonten ing garbo ruji kados pundi ya sawetara iki aja padha bali dhisik. Iki kanane kaya ngene iki piye? Pon, pon mengkene percaya kali kula to. Mengkene sampean niku wis gelem nyambut gawe mbelani kula niku bakale sampean niku uwal seko dedosan. Ngoten. Mula aja sok ngece wong cacat, aja ngece wong melarat, aja sok ngece wong ora duwe, engko ndak kualat kaya ngoten niku. Sampean nyece karo wong cacat, weh mlakune pincang sok kala mangsa sampean kedegling pincang. Bagong wong eleke pakake nang dewa-dewa upama mati ya ming Bagong. Nah. Bagong ngomong ditampa karo sing gawe urip. Sampeyan saniki pasuryane kaya Bagong. Sampeyan mulih teng Ndarawati, karo Rukministi Bumo Jembawati semaput kabeh. Karo sampeyan. Kok ora buka kados mengkaten gledak. Aku sing ngurut. Us. Kok jur aku sing ngurut. Sapenake dhewe ora. Kok ora bekados pundi Sang Hyang Jagadgiri rotoke dioyak wae Janaka monggo kula dereaken. Lah kok dadi tekan Karang Kadempel Kakang Semar. Kula nyuwun pengayoman Kakang. Pengayoman piye? Kayiwangen nalika semanten geger. Disababake kula piyambak nembe padus rono supados saged anyirep ruhara ingkang tumanduk wonten ing jagat raya. Ingkang persasat sedaya para kawula samya nungsang puyang. Katraing welaking jawata nanging kula pitados bilih estunipun menika sanes pedamelan kula Kakang. Kula piyambak ugi bingung, kula piyambak ugi mboten saged ametang lampan menika asalipun saking pundi teka mekaten ingkang tumanduk wonten ing jagat raya. Dumadakan dereng ngantos purna anggenipun ingkang raya menggali babakan kados pundi sepados sak mangke para kawula saged gesang sowanipun ingkang putra Kakang. Weh, anakku sapa? Ingkang putra pun Bagong. Piyambakipun matur dhateng ingkang rayi minangka wakiling para kawula supados ingkang rayi damel pranatan ingkang satemah saged damel gesanging para kawula ingkang katerak ing Ruhara. Nanging nalika semanten apan saestunipun nembe kula petang kaliyan Kakang Trodo. Nanging kaselak ingkang putra pun Bagong ingkang sekampun kasurung Bramantyan ing kakung kadu kepanasan wekasan boten saged angampah dhateng mubal babaling kanepson adamel geger kayiwangan Suralaya Kakang. Kula nyuwun senjata pitulung dhateng Kakang Nayantaka supados saged anyirep dhateng kamurkanipun ingkang putra pun Bagong Kakang Semar. Semarekaten prayatna samuriris eka balik ong titiani gandayani trisonya purnomo sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang bimo sekti ing dereng ngantos paripos sama imbal wacono naliko semanten katingal nganglang jagat nalika semanten Prayitna Sang Badranaya ya Sang Nayantaka dupi mulan satunggiling jawata nganglang jagat sigra den bujung lampahing jawata kagyat Sang Hyang Pulun Bathara Guru wau. Wow.
aku. Gun sing langit kelap-kelap katon lergen sanging risang mawe gandruk sabaran katulu wukir moyak mayek saking dias baleur ladala rumangsaku wis ora ana ingkang padha weruh kelawan aku lah kok dadi iki aku ditututi ora wujud tanpa kawan kowe sapa aku Semar kowe mabur ngambah dirgantara ditutke wujuding bleduk ingkang 10.000 cacahe. Kuwi apa? Abanaku ditutke kelawan anak-anakku. Ingkang wujud bleduk ingkang datan kasat netra. Kowe sapa? Aku jangkeping dewa nanging ora tau kapitung dadi jangkeping dewa. Dewa? Ya. Dino samengko aku pancen nyebar anak-anakku supaya ngebak yo ning jagat gawe cintrakaning para kawula. Wah, ditepungake aku Bathara Corona kakang. Wah. Ah, candhak sumbere. Panuksmaning jia jalan sukertaning bawono lah kok dadi anak-anakmu sing gedene mung sak bleduk-bleduk sing ora kasat netra wae kok iso gawe gegir jagat. Yo pancen ku wis pinesthi lan aku kudu nindakake lawan dawing kang maha kuwasa mergo akeh-akeh menungsa wis padha blereng marang derajat pangkat wis padha sulap marang kebiaring brana picis. Iki dadi pauku maning menungso. Weh, ning ora kabeh duwe keluputan. Ning kena ngopo sing tok gawe pati kok sak kabeh menungso. Tegese kowe ngawu gawar ngawur. Saiki ngene. Api-api anaten. Kowe ya tetep iso mapan ana ing jagat, netepi karo kewajibanmu ning aku njaluk wene ana cara. Cara supaya menungso iso luar saka penandang lan iso uncat saka tingkah gawene anak-anakmu ingkang gedene mung sak bleduk mau sejatine ora gampang luwe-luwe kowe mapan ana ing nuswa Jawa ingkang kebak ya kuwi tetombo ingkang thukul saka woh-wohan lan wit-witan luwe-luwe sejatine kabeh mau ora mbebayani Semar. Waton kabeh mau ditompo kanthi ati ingkang ikhlas aja kesurung rasa keweden ingkang banget-banget wekasan iso ngringkehake marang kasantosaning wong mau. Ingkang angka loro aja nganti anak-anakku mlebu ana ing awaking menungsa kanthi liwat ya kuwi bolonganing tutuk, bolonganing irung lan bolonganing meripat. Mula kudu sing padha waspada ngati-ati kudu njaga marang karsian
kudu tansah njogo marang karesikan tangane kerepo diwisui, sekile kerep diwisui. Aja kaya kowe ora tau wisuh mula pliket. Diapure. Ya wisuh ta ya kok ora wisuh. Kuwi dadi cara nggone iso nanggulangi lawan wengi sing anak-anakku. Ing padha sumebar saindenging jagat iki Semar. Oh, ladar. Corona wonten dawuh pul. Jebul kita ingin gawe geger jagat raya. Wis saiki ngene, aku wene ana tandha. Wene ana wektu lan wanci besok kapan kabeh iki bakal dadi apa padhang. Tegese memala sing tok sebar iki bakal kukut saka ing jagat. Aku wene ana tandha. Aku ra iso menehi tandha sarta wektu ingkang winanci. Nanging sesuk mangsa kala wis ditetepake aku bakal sumingkir sak anak-anakku. Tak jaluk aja suwe-suwe mesake uripe para kawula. Ya ora bakal suwe meneh jagat bakal katon padhang. Ngapusi tak goleki nggonmu ya. Bagong kok nggawa rombongan. Iki gengku, Pak. Weh. Gengku. Aku saiki ketua geng. Jenenge apa? Pom-pom boy. Weh. Ngati-ati, Pak, saiki gleleng karaku. Mungsuku piye? Kancaku piye? Rupane padha kabeh to. Kakang Semar. Aku ingkang teko. Weh, lah kok suaramu apik? Iya Kakang Semar, malah aku sowan mrene iki njaluk marang Kakang Semar gandeng Bagong. Nibake upata pekasan kateman marang aku Janaka lan Setyaki. Aku tambah nono Semar. Lah kula mboten ngerti pripun nek nambani kapok kowe. Wis ngono kuwi sak teruse wae. Bagong aja edan Bagong. Aku Nalendra. Bagong aja edan Bagong aku satriya. Bagong aja edan Bagong aku. Aku satriya. Arep satriya nek rupane padha aku. Arep apa? Pukulun kula nyuwun kawelasan, dipun paring ana pepadhang. Kresna ulun ra bisa gawe padhang lawan jeneng kita. Pukulun kula nyuwun pepadhang. Bocah edan iki. Tok kapake. Ora melu-melu kle. Mundur. Iki perkaraku. Ora kok Sinundrawati kok rupane padha kowe. Ndara Janaka kok pasuryane kaya kowe Ndara Setyaki. Iki tok kampake. Kowe nganggo aji-aji apa? Ayo. Lha kok nganggo aji-aji apa? Gong ora edan kok. Balik kaya wingi uni le. Balike asline aku le tuku sulapan ki nang gon wayangan. Oh. Aku ndelok wayang ana wong dodol sulapan, tak praktekke kok mandi. Ayo dibalekke. Balekke piye dong rampung lenyuke woh balekke. Aja edan Bagong aku balekno. Niki. Tak drijine dadi tumpange teng apik-apikku lho. Pun nggih. Do siap nggih? Iya. Iya, iya. Mengke nek kula muni gejepit ngoten. Ampun do lunga lho drijine nek sing lunga ora malih cincir ipit gula batu gejepit.
Kene le ngemat ke tenan kok mencing ciripit gula batu kejepit. Piye? Gleleng ta ayo kuwi. Kuwi donga le tuku nang nggon sulapan. Ora keturan. Menungso yang ini kok iso gawe lelakon lho. Bagong mrene yo tak panah ndasmu. Yo ora entuk dendam. Kok wis rampung masalahe kok dendam ora. Bedara guru ki bali ora ya? Yo mantep takon. Kulon bedara guru niku wangsul teng kayangan apa mboten? Yo bali aku tak bali wong yo ora ana kesempatan pamit. Gak ada ngapa meneh iki. Ya wis waktune ya wis entek. Kurawa disingkirke. Kurawa ngopo? Ora ana sambung rapet karo Kurawa. Ana kuwi wong e nek tergantung karo apa jenenge iki tatanan sing wis ana. Ora ana sambung rapet karo Kurawa. Kurawa Kurawa singkirke. Ayo mesake le dandan kok ya. Kurawa le dandanke sore mau metune mung kari dhewe gak mung disipat barat. So menang ini nganggur realis, ini mikirnya realistis nih. Siang realita ini lho. Oh ngetan. Lagi ini lho bendoro-bendoro di gudulanan karo pono kawan. Gentenan biasanya lah sampean gudulanan kulo. Karena sampean kulo gudulanan. Ya wis yen pancen kaya mengkono. Nah, damar mancong cinopet. Oh janggut lho Mir. Loro iki. Senengane kok. Weh. So menah iki nganggo kathok sing ra lobok. Ha kok metu menjete ngiwon nengen. Tutuk sisan. Apa Rabu? Piye? Kemas kula menawi wonten Karang Kadempel menika suasananipun tansah meriah. Lah jadi arep kondur nang Madukara apa nang kene? Mes paosaken gojekipun ponokawan menika geli. Geli basa apa? Pun liwat sak menit. Niwang Sumono aku. Oh iya, Deng. Niwang Sumono mati lebih kono sasmintaning sun jagat wasisaning Ubodoro. Bagong, podo kantil harjo sapraptamu. Nuan pahit amin panisam tantunan tabet. Tinebeno ingi lo duni, dumawa ing tawang-tawang, linepatno ing tulak manusin, Bun. Yuk. Milu jener yang sambi kalau ingin dati soan kulo sani pun sinuban Prabu Duryudana keparang kulo ngaturakan sembah. Semua ngemeng mabekti kulo kunjung ngesani pun sinuban Prabu Duryudana. Tatumpo pengistuning sun tanpa nono. Kulo pun dinggo jimat paripe daya nono yang kasantosan. Pono kawan Bageng Padarjo sak praptamu. Pengistuning pun Ndara Pati sengkuni milu jeng bekti kulo kunjung ya Ndara Pati. Iya tak bag, tak tumpo Bagong. Oh, Bagong kowe padha rarjo, Bagong. Pengestunipun Penemban Durna wilujeng, bekti kula kunjo Penemban. Oh iya, tak tampa pengestumu. Pangabektimu tak tampa pengestuku tampanana. Nggih, kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Sapa sing dadi kancamu? Niki kula piyambakan mawon Penemban. Loh, ora ngejak Petro, ora ngejak Gareng. Mboten. Mergi niki pancen dadi niat kula. Oh iya wis kok nek pancen kowe diat marang anak Prabu Duryudana gage, matura, apa sediamu lan apa kang dadi panjang kamu? Bagong, wonten timbalan. Ana wigati apa sowan apa saka karepmu dhewe, apa pancen diutus dening bapakmu Semar? Ingkang sepisan ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ing angka kalih kula badhe matur bilih menika mboten saking pikajenganipun bapak ngutus kali kula babar pisan boten nanging pancen menika
niatku lho piyambak. Iya. Kowe darbi niat apa? Menika ngaten sinuwun. Kula menika nadan sampun sepuh. Neng kula niki ngrumangsani nek kula niku wong sing bodho. Kula niku ngrumangsani wong sing kurang ilmu. Mula bola-bali kula niku mesti diakali oleh Petro kali Garek. Wong salwangsa niku ning kula niku ya kaya ora sadar. Niku saking goblok kula. Wong salwangsa pembagian hasil niku kula mesti dapusi oleh Petro kali Gareng. Lah niki bareng suwe-suwe kula niku sadar pancen ngelmu niku penting. Ngelmu niku penting. Ngelmu niku nek wis iso digayuh pintere serono ngelmu niku ora tok nggo minteri karo wong liya niku kudune mboten ning dienggo jaga karo awake dhewe lan digunakake kanggo katentremane bebrayan agung. Bener Bagong. Nggih. Mula kula niki nggadahi niat ajeng mlebet sekolah. Mlebu sekolah menyang endi? Nang sekolah nama ning kamar mandi. Aja kaya ngono aku takon tenan. Nggih. Teng pawiyatan luhur. Nang pawiyatan luhur. Nggih. Lah, gandeng kula niku kelingan jaman sinten niku? Raden Werkudara pikantuk Banyu Suci Perwitasari niku saking Penemban Durna. Ndara Janaka entuk ali-ali ampal niku nggih saking Penemban Durna. Mula ora aneh nek Penemban Durna niku didadoske Mahaguru. Mahaguru wonten pawiyatan luhur Soka 5. Lah gandeng niki pun ajeng pembukaan pendaftaran siswanya renten ing pawiyatan luhur Soka 5. Kula mboten lumantar napa jeneng iki peraturan utawa peranatan kedah mendhet napa niku kertas sing kudu diisi jeneng lan sak piturute. Nah, kertas sing kudu diisi jeneng lan sak piturute kula mboten mendhet. Ning kula langsung jujuk teng sinuwun Prabu Duryudana ingkang wigati panjenengan paring mergi supados saged pirembakan kalian Begawan Durna. Kula katampiya minangka dados siswa pawiyatan luhur Soka 5 di jurusan antar pulau antar provinsi. Menika mila ingkang sami menika sinuwun seru sangat panyuwun kula kepareng samangke paduka paring margi supados kula mboten kangelan. Lah kula nek dites niku ya ora iso tenan wong kula niku blas ora duwe ngelmu babar blas. SD kula ditokke mergo katoke gurune kula plotroke. Nakal banget kula SD mbiyen. Iya. Tenan. Lah nek niku kula mboten gadahi napa layang pasinaon sak ngandhaping pawiyatan luhur, mula kula mboten ajeng kula nyogok kula niku ora duwe wong ora gablek, wong ora duwe Brana Pices, mula kula mboten ajeng ngaturaken menapa-menapa kan sinum Prabu Duryudana sing wigati kula nyuwun dalan supados samangke kula dipun tampi wonten ing pawiyatan luhur Soka 5 dening Mahaguru kula inggih menika Begawan Durna sinuwun. Boduna. Wonten dawuh, Ken. Ewohoyo raos sing manah kula monggo kula tri paring pangandikan piyambak. Oh, lole kula nyuwun wekdal iki, Ken. Kula semanggahaken. Turnoino panalingane lumajaring ratri linenggak jangganira kapisanan aneng perang Bratayuda ing lole Bagong wonten dawuh Penemban. Mula saiki kowe tak takoni apa pancen kepara nyata kowe iki pengen mlebu minangka dadi siswa pawiyatan luhur Soka 5. Ya ngono apa ora? Nggih Penemban, kula pengen sinau, kula pengen dadi wong pinter. Kula pengen dadi wong sing duwe ngelmu. Wong ora duwe ngelmu, wong ora kedunungan kepinteran iku mung di loropke karo wong sing pinter-pinter dienggo dolanan karo wong sing duwe ngelmu. Kula wis jelek. Kula kepengin kedunungan ngelmu mula neng nggih kniku kula niku wong sekang wong ora duwe mula katampiya kula menika dados siswa pawiyatan luhur Soka 5 neng nggih niku kula ora duwe napa-napa kula mung duwe niat kowe kula duwe krekat
kula duwe napa jenenge semangat teng ati kula sinau teng pawiyatan luhur saka 5. Ha, kuwi apik. Sing jeneng wong kepengin sinau kuwi mung siji ya kuwi waton sregep sarta duwe krekat lan karekat jroning ati. Nggone kepengin gayuh ngelmu kuwi wis sangu ingkang becik sangulan apik. Ning ngene ya Bagong, apa ya mung cukup kaya ngono? Apa ya mung cukup kowe sangu karekat lan sangu semangat ngono bakal gayuh ngelmu. Oh, saiki ora mung cukup kuwi Bagong, ora mung cukup kuwi. Sing ngecomang dleming menehi ngelmu karo kowe iki ya butuh brana picis, butuh prabaya, butuh entuk sesulih, ngono. Ora mung sakepenake dhewe. Lah apa kowe iki arep sinau nang gone kakek moyangmu, ha? Apa rumahmu pawiyatan saka 5 iki gone mbahmu apa? Terus kowe ora bayar, terus kowe ora menehi apa-apa marang pawiyatan saka 5. Oh, ora gampang kaya ngono, Bagong. Nek kudu mbok pikir, aku minangka dadi maha guru ya bakal menehi ngelmu karo kowe. Nek ngelmuku ki ya ora mung tak weneh ketok, nek ku ya kowe kudu menehi karo aku. Mergo pawiyatan saka 5 iki butuh dibangun, butuh digedhekke. Lan apa-apa ing minangka dadi srana pamulangan wujuding ngelmu mau ya mesti ana sranane lan ana wujude ing kudu didadekake dituku sarana dhuwit. Ora mung sampeyan amu dhewe. Tur kowe kudune ngeling, kowe ngerti ya. Pawiyatan Soko 5 kuwi ora gampang lebening pawiyatan Soko 5, pawiyatan Soko 5 kuwi pawiyatan sing awake dhewe. Pawiyatan sing dhuwur dhewe. Pawiyatan sing bijine iki pancen diakoni dening jagat. Ana? Ora sampeyan amu dhewe, kowe ngerti? Weton pawiyatan Soko 5 kuwi mara gage. Etungen Werku Dara kae dadi satriyaning praja ing ora bisa piye ora ana tandinge. Janaka kae dadi satriyaning praja ing ngelmune tanpa timbang. Kuwi kabeh weton pawiyatan saka 5. Ning apa Werku Dara Janaka kuwi ya mung njaluk ngelmu tok. Ya ora kae ya maringi apa-apa karo gapaka gurune. Mula ora sak kepenakmu dhewe. Pranatan telung perkara ora mlebu kabeh. Siji, pawiyatan saka 5 kuwi umurmu wis ora nyandak. Umurmu saiki wis pira? Wis tuwa, ngungkuli 50 taun. Wis ora iso kowe nampa ngelmu, utekmu wis ora nyandak. Kowe diwenehi ngelmu apa-apa mung plola-plola ora dong. Ngono. Kuwi siji angka loro. Pawiyatan saka 5 kuwi sekolahane utawa pawiyataning para luhur, para piyayi, para turasing nalendra, turasing satriya, turasing brahmana. Kudu duwe darah getih utawa ingkang minangka dadi turuning para piyayi kuwi kudu duweni. Nek ming wong kere, nek ming wong ra duwe, nek ming wong loro saudon terus sarupan kaya kowe iki sing arep tanggo garan piye apa? Sing telu sing kali dhewe. Wong arep mlebu pawiyatan saka 5 iki kudu duwe dhuwit. Ngono. Kudu duwe sangu. Paling ora wong sugih. Oh, wong ketok kowe iki wong ora duwe, Bagong. Kowe iki ketok wong ora duwe. Kowe nek kon bayar mesti ming ngingi-ngingi. Piye. Ana? Gedhe-gedhene kowe mung utang mrana mrene, ngelmune ora kecakup, utangmu numpuk kowe mati ngenes. Terus wis ora sang dadak ngimpi dadi siswa ana ing pawiyatan Soko 5. Kabeh ora bakal iso kelakon, ora bakal iso kelakon. Lah wong ming anake Semar kok kowe kepengin gayo pawiyatan Soko 5. Oh, nek cara aku wis ora pas, wis ora pas. Wis kana golek sinau pawiyatan sing gratis-gratis kana. Sing ora bayar kana, sing elmune mung elmu. Maca nulis. Ora perkara ngelmu sing dhuwur kaya pawiyatan Soko 5 ngono. Kowe ora bakal iso bayar, wis to. Petungen. Ni barate cecak nguntal cagak cebol kaya wulan wutong etung lintang tangi kelakone jebak wurunge Bagong nek caramu kaya ngene iki. Ora bakal kelakon. Kowe iki ndak dadi wong bodho ya bodho wae ora sah dadak gayo dadi wong pinter. Thank you.
Podo lanange Durna. Penyakit kok. Suaramu ngabangake kuping. Kowe ngias karo Bagong dume Bagong wong kere gedhi bal 27 wong elek nyolok mripat. Kok napok cangkemmu kowe? Kowe blas tenan. Ora wangun diku patuladan kowe penyakit kowe. Wong golek ilmu kuwi aja disawang perkara ora duwe dhuwit karo wong kere karo wong piyayi. Wong kere iki yo duwe hak golek ilmu. Asu kowe. Penyakit. Loro. Munggono aku wani karo kowe. Ajar. Penyakit to. Setan rata tanah. Ben tak lampiaske arep kowe mung lampu bangjo. Tendangi sisan kowe. Tanggep kowe Durna kowe. Penyakit ben. Ora saiki abang ijo kuning murup kabeh. Ayo iso cekel polisi aku nak carane. Ngerusak traffic light. Wong ngene rasane wong ora duwe. Apa ya wong ora duwe kaya aku ki ra entuk gayuh ngelmu. Apa ya wong melarat kaya aku ki ra entuk gayuh ngelmu. Kok le banget-banget beda-bedake. Banget-banget gole beda-bedake. Loro atiku. Nek aku ora tekan semene. Ora arep tekan semene. Mbok ya Gusti iki paring pitulungan karo aku. Piye supaya aku iso klakon penjang aku wong niatku ki ya suci tekan saka lahir batin. Ora duwe niat apa-apa. Aku ora duwe niat kepengin golek ilmu tak nggo minteri wong bodho, tak nggo ngapusi wong bodho ora. Men tak nggo sang uripku ki aja nganti diombak-ambek karo kahanan. Mbok ana wong sing degdaya mbantu karo Bagong, ana aku sambat gareng Petruk. Men to apa do petuke? Padha kocluke wis ora ana blas ora ana. Sing iso tak ndelke Semar ya kok nek tak sambati. Eh kowe ya kurang gawean. Kowe iki wis gerang tuwa kok dadak arep mlebu dadi mahasiswa. Wah, wis iki nek ora ngatas karo dewaku, ora bakal entuk pitulungan iki alah. Dewa, dewa mbok paring kap pepadang tumraping Bagong dewa. Iki Bagong to. Weh. Iki nak Ndara wis anggene to? Iya. Lah ya sing apik. Ana bendara tekan kene kok malang kerik lungguh dhuwur. Ayo ndodok. Empone wau. Lho. Ngajeni ana. Oh iya ning. Tak jebole sik iki, wis rusak iki kok. Wah. Menungso ra dadanan kowe. Ora jane kowe iki nesu karo sapa? Aku lho nek crita. Lah nek ora budal saking Karang Kedempel, Ndara. Iya. Lah menyang endi? Teng Astina. Lho, arep ngopo? Kula niku pengen dadi seswane Begawan Durna mlebet wonten ing pawiyatan luhur Sukalima. Wong ngono to. Heeh. Lah terus Durna le omong larake ati. Syarate wong mlebu pawiyatan Sukalima siji, wonge ora kliwat tungko, umur loro, wonge ora kena melarat. Telu kuwi sekolahan trah piyayi. Kowe iki trahe sapa, Bagong? Kowe iki wong melarat, wong ora duwe. Terus sesuk nek aku butuh duit, butuh dinggo wewangunaning pawiyatan Sukalima supaya ngrembaka, kabeh siswa dijaluki iuran, kowe arep tok bayar nganggo cengelmu kuwi kok ngoten niku. Loro ati kula. Lah iya, lah nggih. Lah wong pawiyatan ki ora mung suka lima tok, pawiyatan ki pirang-pirang. Ah ning kula berkaca kali.
Doro warku doro niku entuk banyu suci Permitasari saka Begawan Durna. Sing kandha sapa? Layang kabar. Kula maca teng Harian Ngamarta. Ngamarta detail. Kuwi unine nek doro warku doro niku entuk banyu suci niku saking Durna. Durna kuwi ora menehi banyu suci Permitasari mung dadi jalaran. Ngono. Durna ora paring banyu suci marang Kanjeng Rama Jodipati, mung Durna nuduhke papane kuwi wae, setemene isih ana dongeng liyane. Lah terus kok Ndara Janaka nggih mlebu koran. Ndara Janaka entuk ali-ali ampal. Saka sapa? Bakulake. Nggih Begawan Durna. Kuwi ora kok Bapak Janaka entuk ali-ali ampal kuwi ora, ning merga saka culikaning Begawan Durna. Nalika Bapak Janaka kalah ulah prigeling jemparing karo ingkang aran Bambange Kalaya. Tumuli nalika semana ditakoni karo Begawan Durna, yen to Kalaya kuwi duwe pusaka arane ali-ali ampal saka bekti ning Kalaya karo Begawan Durna, ali-ali mau disuwun aja nganti sak jagat iki ana ing kembari prigele Kanjeng Rama Janaka. Saka bektine Kalaya ali-ali ampal diwenehake. Ning ditugel drijine Kalaya tekaning pati diagem Bapak Janaka mula drijine Bapak Janaka kae ana 6. Wah. 6. Iya. Wah. Lagi niki lho lho ngerti critane sampean. Salaman kok ora krasa lho. Tukul ning cedhak jentik kae setemene drijine Kalaya ning wis dadi nyawiji marang astaning Bapak Janaka. Ngono to. Iya. Kuwi ya ora saka paringing Begawan Durna, nanging kuwi akal liciking Begawan Durna. Mula aja banget-banget kowe percaya marung pawiyatan Sukalima. Pawiyatan kono iki kebak apus-apus, Bagong. Wah. Untung rum mlebu aku. Untung rum ospek. Nek nganti wis ospek, cilaka aku. Lah terus kula kudu pripun? Saiki ngene. Pawiyatan kuwi sing paling dhuwur dhewe ming pawiyatan kayangan. Munggah ning kayangan. Kowe sinawa ning kono. Nganti buntas kawruhe. Engko nek dewa ora gelem nampa napa sing kula karepke, lho, nek dewa ora nampa kowe, aku nang mburimu. Dewa diajar wong loro. Sip, ngene iki sing tak karepake. Nek ora ngono wis ora rampung-rampung. Ketemu Bathara Narada, kula ajeng sekolah Bathara Narada. Ora entuk. Yes. Ngoten mawon nggih. Lah iya nek ora ngono ora rampung. Ah wis ora anarkis. Nek ya aja ngawur, kabeh mau ya nganggo tembung sing apik dhisik, nek nganggo tembung sing apik ora kena wong kowe malah diece. Kowe dina kaya Begawan Durna ya sak ngarepmu. Siap. Munggah teng kayangan. Iya, tak tutke. Oh nggih, nganti sak lulusmu. Wah nggih. Matur sembah nuwun mengke. Mengke nek pun lulus kula di napa? Diwudani. Wisuda. Oh, Ding. Diwisuda. Iya, heeh. Pun nggih nganter mawon. Lah ya ayo karo aku mlaku bareng. Monggo kula dherekaken dalem wis asik iki.
Murudu dedali kedunya kaleweran. Kedunya kaleweran, kaleweran. Oh, gender munggeng samudra loyo. Oh, awer kenceng warude yang pak pong buk boleng kali cedhe sapa sing gawe. Iki lha kok dadi Bagong sewan ana ing kayuwangan. Nggih, Bu Kulun. Kemarang kula ngaturaken sembah, sumengeming mambek kula kunjuk Bu Kulun. Ya ya lan tampa. Pengistunun tampan ana ya Bagong. Kula pun dienggo jimat paripe dayane ning kasantosan. Karo sapa kita? Niki kalih Ndara Wisanggeni. Lho, Wisanggeni uga sewan ana ing kayangan. Iya kek, aku ingin suwanang ngaturke bakti kunjuk kakek Nerodo. Ayo lu nampo, pengestu lu tampan ono ya Wisanggeni. Ono apa Bagong? Bloko suto cekaos mboten ajeng kula rembak. Mubeng minger sing mboten cetoning niki langsung nopo sing dadi poing wigatine. Ya. Kula ajeng kepengen sinau wonten pawiyatan kayuwangan Suralaya. Loh, pawiyatan kayuwangan Suralaya kuwi ingin dikeparengake minangka dadi siswa kuwi ming turasing para dewa. Ming turasing para Jawata. Yen ora duwe turun dewa, ora kena mlebu ning pawiyatan kayangan Suralaya. Bu, ya kena. Gandeng kita kuwi jejering titah swantah. Mula kita aja duwe impen kepengin mlebu ning pawiyatan Suralaya. Kita ora dudu turun dewa, kita dudu turun ning Bathara. Muduna ning jagan mengko mundak diusir dening para dewa iki pawiyatan ingkang pancen siswa-siswane duwe darah turun dewa Bagong. Kowe dewa goblok kowe. Lho, kok kita menake dewa goblok jelas. Mergo sampean paling pangandikan. Iki pawiyatan Suralaya iki dienggo wong-wong sing duwe darah turun dewa. Saiki kula tak takon karo sampean. Bagong anake sapa? Lho, kita anake Kakang Semar. Kakang Semar Bapak Semar iki dewa apa udu? Hah? Coblos wetung kose. Kose aja njur kaya ngono. Ayo wangsulan. Kaisang Hyang Esmargi. Ismaya. Cerita sing wis wantas mebar saindenging Jagat Raya mbiyen Sang Hyang Bathara Tunggal karo Dewi Widodari Dewi Rekatawati kuwi anak-anak ndok. Ndok kuwi dadi telung putra. Siji kulite dadi ya kuwi Tejo Mantri. Terus kuningane dadi Ismaya, terus kuningane dadi Manikmaya. Telu kuwi tandane. Telu kuwi sing tareki putrane Sang Hyang Bathara Tunggal. Teleke dadi kowe. Hus. Ah, sembrono ki ulun ki beda. Ah, nek beda saiki tak pikir, aku ki anake Semar turun dewa apa kudu? Iya nanging sejatine kita ki dua ora ana sejati-sejatine. Tak tampa ora. Ora tak tampa dicenono. Aku ngamuk nang kayangan. Nek nek tak tampa slamet kowe sak keluargamu. Weh, la iki kepengin dadi siswa ning pawiyatan kayangan kok meksa kok sak penake dhewe iki kepiye kok meksa ya? Entah ora. Perkara aku saben sasine kon bayar, wis to, rasa kuatir. Aku mesti ra bayar. Rasa kuatir. Mergo aku ra duwe apa-apa. Aku ya meng wong kere, ning aku duwe niat kepengen ngudi ngelmu ning pawiyatan Kayuwangan Suralaya. Iki engko tak takokke Sang Hyang Jagat Girinata. Ah, satakon-takonan. Tak tampa ora. Engko Sang Hyang Manik waya piye? Engko aku sing matur karo si Manik. Bagong, Nun. Manik Maya ki Sang Hyang Bathara Guru. Ah, gene meng guru. Kuwi sing bakale mulang karo aku. Udu.
Bathara Guru ki dewaning para dewa, ngono. Bathara Guru sapa? Ya Manikmaya. Manikmaya ki adine Ismaya. Nek kowe sampean ngendika Dik Manik, iki sing daftarke Bagong. Bagong ki anake Ismaya, nek ora ditampa ndak nesu. Ngono wae. Mengko Mas Manik wis nrimo. Walaisen. Iki kok saya kurang ajar iki. Bagong kowe koyo kualat piye? Wah, iki lek ngandani ya ora positif. Jare kon keras. Bareng kene keras kono ora piye-piye. Oh, arugi lek ngeraske. Apa kowe? Tampa para. Kae kok sik ora tampa diten. Eh, Bagong ajar. Sabar. Sabar. Ulun tampa. Syukur, ngono lho. Ning ana syarate, nggih, pripun? Kudu tertib marang pernatan pawiyatan Suralaya. Nggih. Sasuwene dadi siswa pawiyatan Suralaya mboyakena mangan wohing dami. Oh, siap. Kula mboten beto padmi. Wohing dami. Oh, nggih, wohing dami niku napa? Ya beras. Manamu yang pelem pertangga jiwa jambu diponirmala. Oke, ra masalah. Namung peleme kula niku seneng. Jambu kula ya seneng. Aku kula nek mangan jambu sak ulere kok. Wah. Saking nekat kula, iya. Kejaba saka kuwi yen wanci pawiyatan ora kena wani melincer saka kewajiban kudu tetep ngangsu ngelmu ning kawiyatan Suralaya. Nggih. Engko ya wis paripurna nggon kita sinau ning pawiyatan Suralaya, kita dikeparengake undur ana ing jagat ora tetep ora mapan sak suwene ana ing Suralaya. Nggih. Ngono ya, sago. Ingkang sepisan kita bakal ditampa dening ya kuwi guru kita ingkang bakal memulang ngelmu, dasar-dasaring ngelmu. Ya kuwi Sang Hyang Yama Dipati. Ngelmu dasaring ngelmu saka pawiyatan Suralaya kepiye carane ngoncatke nyawa. Iki bareng antemi traffic light lho iki. Nek nganti sampean macem-macem tak gawe kaya bangjo ngisor mau. Ora wis. Wis kan ora iki mau ya wing dinggo. Ben kowe iki madhep mantep. Ndara wis anggeni piye Bagong? Kuwi dintosi nggih. Iya wis aja kuwatir. Tawa-tawati sasuwene kowe ngangsu kawruh. Mengko yen wis kowe rampung nggone ngangsu kawruh ketemu karo aku. Nggih. Kula mlebet wonten ing pawiyatan. Iya sing ati-ati. Ndak salah di absen. Iya. Pon kula tak saya karo aku kok tak pasrahke karo dewa-dewa Bagong. Nggih, ngaham matur sembah nuwun kula. Mampeng wanci kaya anut kedheping netra nalika semanten wis dangu kilurah Bagong ngena necep ngelmu wonten ing pawiyatan Suralaya kocap semebar wonten ing jagat wis purna ngena anecep ngelmu ning para jawata kilurah Bagong satemah winisuda dening sangganing para dewa dadi horek jagat samnami danget mumandhanging wisudane kilurah Bagong wau. Kocap. Pripun, Dek?
layang-layang kabar pundi-pundi sami ngabaraken nek Bagong pun purno nggenon nyecep ngelmu malah sajai pawiyatanipun boten pawiyatan bain-bain. Loh. Pawiyatan kayiwangan Kakang Premban. Wah, ladi. Tolak ning pawiyatan Sukolimo kemarati tompot. Di pawiyatan kayangan moko kuwi pawiyatan ning para Jawa to. Pawiyatan ning para para pinter, pawiyatan ning para her-her. Ingkang pancen. Wah, ngelmune ora iso diungkuli Dek Pate. Lah pripun? Malah sajake Bagong kaya nyolok mata paningaling para-para ingin sambil nggawa wonten ing pawiyatan Sukolimo Kakang Mremban. Oh, wis ora pati duga mana. Aja nganti ana ingkang ngesorke kekuataning Bagawan Durna. Aja nganti ana ingkang ngalahake marang kepinteraning Bagawan Durna minangka dadi mahaguru ana ing pawiyatan Sukolimo kebareng sampeyan. Pura diketapke. Karang kadempel dibyuki batang saito Bagong golek dipateni. Oh nggih, monggo kula dherekaken Kakang Mremban. Mambang pantepasulan upamaneka lintang toyo kusuma yana sumawur didhem madaning karang kadempel gegawangan wonten ing padoning netra iki lurah Semar Badranaya amung citraning kang putra iki lurah Bagong angrantu dateng suwaning kang putra bocap dadak sakuling mangke dadya geger sangya para kawula sakarang kadempel samyalok yen to iki lurah Bagong wis kondur marang karang kadempel dadi guragapan penggaling lurah Nayanta kanjele karo Norisang Esmo ya wau. Ah, anakku wis bali Bagong. Papa! Papa, papa. Kowe pancen senopati. Melebu malah kena tekdon. Tekno wae tekdon. Tekdon. Bagong. Heeh, Pak. Eh, sandanganmu kok kaya ngono. Iki busana wisuda. Weh. Busana wisuda. Heeh. Aku wis diwisuda kanthi nilai ngemot. Kumlot. Kumlot. Nilai tertinggi aku wis metu saka pawiyatan kayangan, Pak. Aku saiki gelare ya maha guru, Pak. Wah, syukur so. Amin. Gareng Petruk iki dadi conto. Nadyan wong sekeng wong ora duwe ning waton duwe niat, duwe tekad, mergo tekad kuwi pok ing karep. Eh, sawangen. Adimu wis duwe titel. Aku wis S3. Wah. MHum. Wah. Syukur, syukur. SSM? SSN. Hah? SSN. SSN? Apa tuh? Suseno. Sarjana seni, sarjana seni, MHum. Weh, syukur. Kuwi ora gampang. Kudu deskripsi, Pak. Apa? Deskripsi. Nulis akeh kuwi lho. Skripsi. Skripsi. Ora deskripsi. Wah, MHum kok petok. Skripsi, Pak. Aku nulis tatanan baru dalam dunia pandemi. Pandemi. Eh? Pandemi. Pandemi, Pak. Lolos aku entuk biji. Ah, Pak. Hmm. Aku ndek cita-cita, Pak. Cita-citamu apa?
cita-cita aku. Mbora aku iki wis duwe titel iki ora sok sembrono, Gong. Duwe titel iki ora kena lucu. Waduh, anak ora usah titel wae aku. Aku ki wong sembrono, ya ning pinter iki diketokke. Aku ndek cita-cita pengen bangun pawiyatan Karang Kadempel. Pak, Bapak mengestoni ya, Mir? Tak pengestoni ora piye. Tak pengestoni. Matur sembah nuwun, Pak. Iya. Nengok kasing wong ora seneng gandeng kowe iki. Ming wong sekeng kok iso dadi duwe titel sing dhuwur kaya ngono malah duwe gegayuhan pengin bangun pawiyatan Karang Kadempel. Contone wis ketok ngeglo sumebar aku dhewe krungu. Sadurunge kowe arep sinau ning pawiyatan Kayuwangan kowe pengin mlebu ning pawiyatan ngendi? Soko limo. Lah sing duwe soko limo sajake ora seneng nek kowe arep bangun pawiyatan Karang Kadempel bakal ngendih marang kuncaraning pawiyatan soko limo. Mula terus sampeyan awur-awur goleki karo kowe kepengin mateni karo kowe. Walah. Durna. Heeh. Utang loro, nyaur loro, utang wirang, nyaur wirang, Pak. Wah, wis. Pripun dan kula dibantu, mestine kowe bakal tak bantu, ora usah kuwatir. Yen Durna ora trima kowe dadi mahaguru mergo wis weton pawiyatan Kayuwangan. Aku ingin bakal bantu karo kowe, Bagong. Carane Durna ora-orane bakal wani karo kowe ning gongke karo akeh ing Sata Kurawa. Majuwa, aku manjing ning awakmu kowe ora bakal kena apa-apa. Kowe ora bakal terdas di tamani pusaka, ora bakal iso tekaning mati mergo saka aku. Bagong wis nganggo busana kaya ngono. Wah, lole, rasah lole. Bersaing ki sing sehat, Dur. Kowe duwe pawiyatan Soko Limo, aku arep mbangun pawiyatan Karang Kadempel. Sing sehat. Nek kepengin entuk cantrik, kepengin entuk siswa, tingkatkan mutu pendidikan di pawiyatan Soko Limo. Ngono. Ora terus sampeyan awur-awur. Bagong ki sebagai maha guru pawiyatan Karang Kadempel. Aku mengkari manut, kasar wani, alus ya wani. Weng, jalong, jalong iki. Kakang Perembang. Nek kula pikir-pikir napa sing dikandhake Bagong niku bener. Sampeyan meri ning meri sampeyan kaya bocah cilik. Meri ning wong tuwa niku aja kaya cah cilik to Kakang Perembang. Nek sampeyan ora kepengin kendhih jenenging pawiyatan Soko Limo karo jenenging pawiyatan Karang Kadempel. Nggih diundhakke. Diundhakke carane memulang ilmu, ilmu sing pancen murakapi kanggo para siswa aja kok jo sampeyan gunake cara-carane wong ora bener. Adu atus sing balung leting kulit niku nek cara kula ora gathuk ora mathuk. Ngeten Dek Pati? Nggih. Wangsul mawon Dek Pati. Monggo Kakang Penembang.
Bagong piye? Pun, kentas, Pak. Pun lo kandhani nek. Saniki bersaing niku saingan sing sehat. Ora kudu nggunakake cara-cara sing kasar wis tuwa-tuwa kabeh. Eh syukur-syukur. Iki Bagong nganggo sandangan apa, Semar? Eh, anak kula pun diwisuda, pun rampung gene necep ngelmu wonten ing pawiyatan Kayiwangan. Lho, edan. Eh, lah yen ngono aku melu mangayu bagya. Nggih. Syukur Bagong. Saiki ora dadi wong goblok meneh. Ana sesuk nek ganti lakon ya goblok meneh kuwi. Apa kon pinter terus atene ora gayeng? Wah, ning kuwi ra wis beda dina. Ha nggih. Niki manut karo sutradara. Anak kula kepengin bangun pawiyatan Karang Kadempel. Pawiyatan sing ora pilih kasih tegese sinten kemawon mboten ngemongaken piyayi tiyang loro saudon telu saurupan pidak pejarakan jalma wanan nek pancen duwe niat lan tekad kepengin gayung ilmu badhe dipun tampi wonten ing pawiyatan Karang Kadempel kin mriki. Syukur yen to pancen kaya mengkono nggih nengenaken ngelmu ngelmuning tiyang gesang soho dipun dasari mawi agama ingkang bebles tekaning lahir batos kapet kapitadosan dhateng panguwasaning Gusti lumantar ngelmu ngelmu agami niku sing ngajeng dilakoni dening anak kula Bagong Werkudara piye? Ah sarujuk. Arjuna piye? Kula inggih sarujuk Kakang Prabu. Yen to pancen mengkono Bagong rungokno dawing Nata Ndarawati. Tak pengestoni anakku sarujuk muga-muga ingkang pawujud pawiyatan Karang Kadempel. Matur sembah nuwun sinuwun. Perenjake padha ganter-ganter pitike jago padha tarung. Semar pun ngertos. Nek badhe enten priyayi sing rawuh enten Karang Kadempel wilujeng Ndara. Iya. Kakang Semar slamet tekaku. Aku ngaturake pamujiku katur. Kula tampi dawah sami-sami. Ndara Sedewa Kak Truk. Bekti kula nggih, Den? Iya, nula gareng tak tampa. Bekti kula Ndara. Iya, Petro tak tampa. Ndara Sedewa bekti kula kunjuk. Iya, Bagong tak tampa. Janur Gunung Kadingaren. Adat ingkang sampun sing rawuh mriki niku Ndara Janaka. Ning niki kok ora kaya adat sabene. Enten apa, Gus? Napa pancen saking pikajenganipun Ndara Sedewa piyambak? Napa diutus Ndara-ndara kula Pandhawa? Kakang Semar, ngerti yo. Yen to sowan kursaning Kakang Riyantaka iki sayekti pancen darbe sedya. Dene sediaku mau ora beda lawan sedyaning para Pandhawa. Utamaning Kakang Mas Jodipati lawan aku Bendara Musdewa. Sedya napa? Gadhahi sedya napa Ndara nek dipun parengaken kula tak nyuwun dawuh. Kakang Semar prisa dhewe. Yen to negara Ngamarta saiki dadi negara ingkang gemah ripah loh jinawi karta tata turaharja. Undhaking praja Ngamarta nganti ora kaya-kaya tanpa beda sarta beda kelawan negara-negara liyane. Ya merga saka sengkut gumreguting para kawula ing padha tememen bangun praja. Satemah mujudake wujuding negara ingkang adil makmur warata tyas bagya mulya dadi rasaning para nalindra-nalindra manca negara akeh ingkang padha rawuh kepengin dipriksa kaendhaning Raja Ngamarta lan uga sambung memitan kalan para Pandhawa. Niku kula melu seneng, melu bombong merga kula niku klebu kawula negara Ngamarta. Nek uripe para kawula sami imat sinamatan daya dinayan sesarengan ngangkat karyaning praja niku kula nderek seneng. Kula melu bungah. Lah terus sambung rapete kelawan Semar. Kakang Semar, ngerti yo. Lamun dina samengko ana penggalianing Kakang Mas Jodipati kang jumbo kelawan ranta maning atiku. Saya kaya ngapa elok ing praja Ngamarta, saya kaya ngapa endah ing praja Ngamarta. Lan kaya ngapa sentosaning praja Ngamarta lamun to
kawulane ngamartamana dudu kawula ingkang bodho tegese kawula ingkang kanggonan ngelmu. Mongko wong gayuh ngelmu mono kudu ana pawiyatan ana suwijining guru lan mahaguru ingkang paring ngelmu kelawan siswane. Lah, mula Kakang Mas Jodipati kelawan aku duwe penemu kaya ngapa? Becike lan apike lamun negara Ngamarta kuwi akeh pawiyatan ingkang tukul marang projek Ngamarta klebu ning leladan Karang Kadempel kene. Mula kang saka kuwi Kakang, sawangka ning Karang Kadempel iki sayekti mung diutus dening Kanjeng Kakang Prabu Darma Kusuma kinen nyuwun pangandikaning Kakang Semar munggo babakan perkara ing ndaturake mau Kakang Semar cunduk apa ora. Lah mboten sah ditari nek kula niku seneng. Wong sing jeneng pawiyatan niku papan kanggo ngudi ngelmi gayuh kawruh niku pancen wigati. Mergo wong sing ora kedunungan ngelmu niku gampang diobat tabitake dateng swasana. Dinggo dolanan wong sing kurang tanggung jawab, wekasan ora duweni jati diri. Nek wis ora duweni jati diri, ora iso ngendhaleni diri mergo suwung mboten gadahi ngelmu. Ning nek gadahi ngelmu, wong niku mesti duwe jati diri lan iso ngendhaleni diri. Sranane negara niku ora kisruh nek kawulane iso ngendhaleni diri. Sranane negara niku ora kisruh nek kawulane iso ngendhaleni diri. Lah isane ngendhaleni diri niku nek pun kadunungan jati diri. Isane duweni jati diri nek niki pikirane dienggo ngulir budi. Pikirane iso ngulir budi mergo kanggonan ngelmu niku tumrap kula. Mengkono Kakang Semar nggih. Dadi napa sing dijongko dening Ndara Werkudara sampeyan lan Ndara-ndara kula Pandhawa niku kula sujuk, kula mathuk. Lah terus kula kan pripun Kakang Semar? Dawing Kakang Mas Jodipati Kakang Semar tinuding supaya Kakang Semar ingkang milih sapa ingkang menika dadi pandhega wewangunan ing pawiyatan ana ing negara Ngamarta utamane ana ing Karang Kadempel kene Kakang Nyantaka. Semarekoten prayatna samurire seko balik ong titiyoni gandayane Trisanya Purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang bimo sekti on candak. Wis kecekel sampun. Wah, bapak yang wis ndumuk uncung. Apa-apa kok langsung cek ya, Tru? Heeh. Padha aku awak ndumuk udel. Apa wae langsung aku nek ndumuk bokong. Ih, kowe. Pak Tonyo lho, Tru. Aku ket mau iki lagi entuk guyu iki. Kowe tak seneni ora. Mangkelake bingung aku wisan. Sopo Kakang Semar? Nek kula nyebut sampean mesti ora percaya ning wonge tanggung jawab. Nadyan grusa-grusu, nadyan sok sembrono, ning kula wis srawung mataun-taun. Wonge mesti tanggung jawab. Wonge mesti wani notohake lahir lan batin ning gone mbangun pawiyatan wonten negari Ngamarta. Lah iya, sapa Kak? Anak kula Bagong Ndara. Kok sik to? Anakmu Nala Gareng aku luwih percaya. Yen Nala Gareng ora iso Petruk aku luwih percaya jangkai ombo tangane dawa. Lah kok dadi sing mbok pilih malah Bagong? Nek sampean percaya kali kula nggih niku pamilih kula. Gareng niku pancen wonge pinter, cukat, cakut, trampil, trengginas. Ning nyolongan. Oh, bareng. Ayo pi, ayo keseneng aku ya. Kesenengan kok nyolong ora. Kaya nek perlu apa-apa kaya iki tekku apa ya? Ngono kuwi ya. Mangka udune tetep tak aku ayo. Sak nekat kaya aku ki. Wetrok niku jangkae ombo. Tangane dawa ning jelehan. Mengke nek nganti pawiyatan ora dadi mergo Petruk wis jeleh. Lah niku sing kula ditempuhke. Nek Bagong niku pancen wonge grusa-grusu, wonge sembrono.
Ning nuwun sewu, kula kongkonan Bagong niku ora tau mingkuh. Mesti kasembadan, mesti kelakon, ora ketang kula jangkani wektu telung dina kudu dadi dadine telung taun. Ning mesti wonten nyatane. Ngono Kakang, nggih. Lah mara coba Bagong aturana timbalana supaya tak tantinge gelem apa ora. Eh, Bagong. Bagong. Wah, lar dadi truk. Nek mbok buang kira nang kene. Wong dheke sing nyuwara kok ngarani aku lho. Eh, Bagong. Eh, piye, Mer? Mrene yo. Daramu nimbali. Gonjangkan sing langit kelap-lapaton. Lir kincang ing risang mawe gandrung. Ing. Bagong, Nun. Kowe dipilih karo bapakmu, kowe mau wis midhangetake pengendikaku apa ora? Nggih. Perkara ajeng bangun toilet lho. Hus. Pawiyatan. Oh, nggih. Pawiyatan ki apa, Gong? Hah? Pawiyatan ki apa? Wadah pari. Wih, kaya ngono kok arep dadi ki piye? Pawiyatan ki sekolahan. Sekolah? Heeh. Nek kurang rong sekolah. Wah, wes kowe ngono konangan walu ya malah isen kowe. Oh iya. Kok ngono kok. Nggih, pawiyatan terus. Kowe dituding dening bapakmu kon tanggung jawab perkara iki. Salah sawijining karang kadempel tinuding dening Kanjeng Kakang Prabu Darma Kusuma kudu ana pawiyatan kanggo minterake kawula sak karang kadempel. Lah, mula Kang Saka kuwi kowe ingkang tinuding tanggung jawab dadi lan orane pawiyatan karang kadempel iki mengko, Bagong. Walah. Saguwana tole aku percaya karo kowe. Nggih. Ning kula nyuwun ampun kula dhewe. Lah terus kula nyuwun kekuatan saka Praja Ngamarta. Yen kowe njaluk kekuatan ayo metu dhewe saka padukuhan kene Bagong. Nggih. Njuk pamit ya Pak. Sing ati-ati Bagong. Wah. Tantangnya terus yo. Kun sing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katuluwekir moyak mayik Setyaki wonten timbalan ka Mas Gatotkaca wonten timbalan paman Antarja piye bali Ombeng ing dadi ngendikaning Kanjeng Kakang Prabu Puntadewa dina samengko bakal kasembadan kejaba bakal winangunake ing pawiyatan ing mapanon negara Ngamarta uga tinuding yen to karang kadempel bakal uga dibangun pawiyatan. Kinarya mintrake para kawula supaya ngangsu kawruh bakal babakan ngelmu ing migunane itu menaping urip. Lha. Lajeng barengipun wis tinuding wong kang tanggung jawab dumadining pawiyatan negara Ngamarta ing mapan ana ing karang kadempel. Ya kuwi Bagong lho. Bagong. Bagong paman. Cik telek mburi kuwi wae. Kae rasa melu kae kae ora percaya karo aku. Sopo Bagong sing mburi dhewe kae mengisro kae engko. Ora percaya karo apa jenenge iki? Apa sing tak rancang terus mengisro kae. Nek kae sing isro kula ora wani antasena. Piye? Kowe aja nganti pisan-pisan nyentulani Bagong ya. Wah aku kok saya kaya ora percaya to, Lek. Bagong kok iso? Iki sing dawuh dudu aku ning saka pengendikaning Kakang Semar. Apa kowe arep maido karo pengendikaning Kakang Nayantaka? Oh, sing dawuh kakekne Semar. Iya.
Ya wis manut, ning nek kira-kira le ngereh aku banget-banget ya. Takjak gelut. Wah, wis cilaka iki. Duwe petugas kaya ngono kae ngrekoso. Wani ro pimpinan. Aja pisan-pisan nyentulani Bagong. Wis ngono wae. Tak tinggal. Bagong, nun. Golek papan sing becik, sing apik, sing wangun. Neng kono mengko bakal diwangun wujuding pawiyatan. Ngestakaken dawuh. Iki tak wenehi wong-wong sing tosa lan batine. Nggone mbantu lawan kowe Bagong. Sendika ning do manut kali kula. Manut karo kowe ora manut kowe matur karo aku. Nggih, ngestakaken dawuh. Sikro polo kang tumingal perang campur samyo medali ngopo Bagong pimpinannya tetep duduk di bawah. Nah, rais mulai kurang ajar to. Iki mak jerik Setiaki, iki Nayaka Ndarawati, kakang Gargaca, iki ratu Pringgondani, aku ki ya ala-ala kaya ngapa satriya kok njur. Aku kok linggungi sor kabeh karepe piye? Sing dipilih sebagai pengarep pembangunan pawiyatan. Dadi ora kena ana sing ngungkuli kekuasaanku. Nek ora manut karo aku nek nganti pawiyatan ora dadi, Semar nesu karo aku. Piye? Lah terus karepmu tetep kaya aku sebagai pengarep tetep kaya adat sabene. Basa melipis karo aku. Edan, edan. Wah, jantrun dulu tenan. Ming dadi pengarep pisan bangun pawiyatane kok glelenge ora jamak. Wani. Wani. Sok setu ra tak bayar. Iki itungane. Seminggu. Wadake wis aku sing kuwasa pokoke. Anggere setu tanda tangan ya. Yo Bagong aku gelem. Lungguh ngisor ning aja basa nek basa aku isin. Ya wis ora apa-apa. Ha iki ngene Setyaki. Waduh. Raden Setyaki Ndara Setya orang kule Ndara nek wis rampung pawiyatane aku wis mudhun dadi rakyat biasa. Ha iki aku lagi dadi pimpinan. Ya wis sakarepmu. Ha. Papan sing arep dinggoni ya kuwi kae sak jabane Karang Kadempel kae ana lahan. Sing subur sing apik tur wis diidini karo Ndara Puntadewa lan karo Bapak Semar. Ayo padha diwiti sengkut gumregut gotong royong. Manunggal dadi siji. Nek gotong royong kabeh manut ora ndek peraturan dhewe-dhewe, ora ndek ide dhewe-dhewe. Manut karo aku sing ngerancang kahanan iki mesti ora ketak ora suwe bakal kelakon penjangkane. Yo Bagong aku manut. Ndara Gathotkaca. Gathotkaca. Ndara ya ora apa-apa, Bang. Ndara Gathotkaca, sampean tak tugasi ngawat-awati saka Dirgantara. Supaya nek ana telik Mangendra Jala ingin bakal kisro nggon kumbangun pawiyatan, kowe kudu cancut taliwanto. Yo, Bagong istake dawuh. Ndara Antasena dieling-eling, pokoknya campurane 6-1. Wah, setan tenan. Ya, merga kowe sing ngkukuh bako. 6-1, aja nganti kowe nyampur 8-1, korupsi kowe. Yo, manut, manut wis. Lah terus sing ngusungi sapa? Rakyat Karang Kadempel kok manunggal tetunggalan gotong royong holo bes kontol baes mesti dadi pawiyatan Karang Kadempel. Netraning angko rapo sabdaning kukiloring kanigara saketer
kene donganing kong lerwuwu sing pini panca. Pripun? Nika kruyuk-kruyuk sajae pancen papan nika sing ajeng didamel pawiyatan. Nggih. Kula kalih sampeyan entuk kewajiban supaya aja nganti kelakon para Pandhawa mbangun pawiyatan-pawiyatan papan pasinaon kanggo minterke para kawula. Nggih. Kurawa dikepiake dhe Pati. Nelusuk sarta nyawiji kan para kawula ingkang padha mbangun pawiyatan. Ning aja melu mbangun aja ngewangi. Dirusaki pemangunan wae sing meh pun meh dadi nika. Oh nggih ngestokke dawuh Kakang. Bab sing aneh. Aneh piye? Wewangunan-wangunan sing dibangun dening para kawula sing ngadeg wis apik, wis katon becik, ora ana apa-apa rubuh dhewe, ora ana ana padha gempal dhewe. Wah, geger kawula karang kedemel sing bantu kowe wang bangun pawiyatan. Wah, jan iki Gatot Kaca iki ngapa ya iki? Wis tak kon ngawat ati saka Dirgantara kok. Wah, mesti keturon iki yakin wis anggremu nang mega lenggan. Ketara mau nggawa tromos mesti gawe kopi nang kon. Wah, Gus sampun sare teng dhuwur, Dik. Kata Dyan Gatut Kaca tinon mapakaraka suta teka piro kresna mulat sang rimbyat mojo kekalanganing ngantariksa miling-miling anilingaken paningal dupi mulat lampahing para sata kra sigra ngamuk punggung Suratamta nirbaya nirbaya. Sing langit kelap-lapaton lerkin sanging risang mawe gandrung
Bagong aku njaluk ngapura. Dara Gatotkaca kok ngaturke Pantai Sengkuni? Kurawa sing bubrah pawiyatan sing dibangun dening kawula Karang Kadempel. Ndawes padake inggih minangka pengareping Kurawa, Eyang Patih Ploso Jenar. Wae jajane gugung arepe dhewe. Manuswane jajalan swetane bawana. Manungsa ora tatan kene. Rayane binatang kowe. Manusia mau cek apa kok? Aku njaluk ngapura. Aku salah. Hah? Wong bangun pamuyatan kuwi dienggo minterke wong. Wong urip nang alam donya iki tanpa ngelmu mospro uripe aji godhong jati aking. Sarah mungging selautan. Ora ana gunane ta omong. Anane menungsa diparingi otak nggo mikir iki mergo supaya menungsa iki iso necep ngelmu padha sengkune. Mula ta mula Ngastina kuwi negara gedhe ning rusak kahanane ora karo-karuan mergo ora ana pawiyatan sing ana mung lokalisasi. Ngelmu ora diudi sing diudi mung kemaksiatan. Angger ana arep bangun pawiyatan kowe sing gawe ada-ada supaya mbubrahake. Kowe sing gawe ada-ada supaya mbubrahake. Jare pangkatmu dhuwur. Jare pangkatmu ki sak ngisoring Nalendra. Ning kena apa kowe malah ngobok-obok negara Ngamarta? Kena apa malah ngobok-obok katentremaning para kawula? Menungsa model apa kaya? Bangsat. Aku njaluk ngapura. Aku salah. Ngapa kuwi dijine ngono kuwi? Aku didonke. Penyakit to. Iki aku lagi dadi pimpinan. Nek aku muni Gatotkaca Sengkuni potol sirahe dipotol tenan. Aja ya mboten aja. Gatotkaca aja ya ngger aja. Aku wis kapok tenan Gatotkaca Bagong. Aku wis kapok tenan. Ndara Antasena. Piye, Gong? Gawak ke semen sak ember. Bagong aja, aja. Aja tenan. Aja ya artak cor. Wen modar ora. Manusa kaya ngene iki nek digawe urip ngombro-ombro. Saiki kapok. Sesuk wis dibaleni meneh tumindake. Saiki kapok iso dibaleni meneh tumindake. Penyakit ku. Donya iki ana Sengkuni genep loro bubrah jagat iki tak omongi. Siji wis ngorak-arik apa-apa. Katentreman mbok ora arek, tak omongi. Katentreman mbok ora arek. Wong tentrem mbok gawe rusak. Wong-wong mbok gawe padu. Agama mbok ora arek. Kok iso nang mati arek ketemu arek sama ini? Hah? Iya. Aku njaluk ngapura. Sido ora semene. Sido aduh Bagong. Aja. Kediro semen tok wae. Rasa kaki boto. Wis men atos. Siji nem. Siji. Aduh, siji. Dro jengkolmu melacak. Padake bal-balan ora. Siji kok dro ora. Mulai, roh raimu aja takut untuk asap botol tenan gue ini. Thank you.
iki? Lho, sik gong iki. Ndara Kresna. Wo. Oh. Mripatku rum tak ceklik. Dadi gambare sengkuni terus. Mula, mripatmu kok aneh. Engke kanangan. Bakti kula sinuwun. Iya, Bagong tak tompo. Wah, Bagong. Ndak sawang saka kadohan aku tekan karang kadempel ana wujuding wewangunan. Ingkang katon rawa birawa sentosa. Nggih niki dawuh Ndara-ndara Pandhawa sing pun kula leksanani. Iya. Pun kula lakoni kalih disengkuyung para kawula, para satriyaning praja sing manunggal tetunggalan dados tunggal. Padha sayuk rukun marsinamatan daya dinayan gotong royong. Iya. Sesarengan. Iya. Mula niki napa jenenge niku? Pun dadi keputusane Ndara-ndara kabeh. Nek pewangunan sing pun dadi enten Karang Kadempel niki dikeparengake dening Bapak Semar kaparingan nami pawiyatan marga luhur Ndara. Apa sing di kandhake Bagong niku pancen kepara nyata. Pawiyatan marga luhur menika kula nuwun sewu. Wonten 10 utawa dosa wewarah ingkang dados cirinipun padhepokan utawi pawiyatan ingkang dipun wangun dengan anak kula pun Bagong. Bagong kowe sing ngomong sing iso omong aku tak wong tuwa iki nek nyawang tulisan iki wis ora pati ya. Pancen iki sekolahan kula niku pancen wonten ciri khase. Cirine apa Bagong? 10 keutamaan sing dados ciri khas pawiyatan kula niki. 1 inggih menika tansah andhap asor utawa rendah diri. Tumindake tansah andhap asor. Ampun ngantos nganggep awake dhewe niku langkung nglungkuli dhateng sesaminipun. Yen dados siswa perguruan marga luhur tapi pawiyatan makhluk luhur sing sombong ora bakal ditresnani dening rencang-rencangipun. Margi kesombongan menika mesinipun bakal kathah pepalangipun. Lan Gusti tansah mboten tresna kalian tiyang kang tumindak sombong. Lan Gusti tresna dhateng tiyang kang tansah asor utawa andhap asor. Iya. Angka kalih tulodo ingkang sae. Tulodo sing apik kuwi tegese piye? Minangka siswa perguruan marga luhur kedahipun nganggep awakipun piyambak menika minangka dados pepadang. Pepadang tumrapipun sinten kemawon. Kula lan panjenengan lan sedaya kemawon menika rumaos dados pepadang setunggalan setunggalipun. Saling ki apa Bagong? Angel tenan iki terakhir ki angel dhewe. Kedah membantu antawisipun rencang ingkang kekirangan tekon lan gumregah raosipun lan tresna dhateng sinten kemawon. Angka 3 nresnani dhateng sesaminipun tiyang agesang utawi saminipun makhluk. Gusti nyuwun supados kula lan panjenengan menika tresna dhateng setunggalan-setunggalipun. Lah perkawis menika minangka siswa perguruan utawi pawiyatan marga luwih, marga luhur. Marga luwih ki desa. Heeh, marga luhur. Dipun suwun saling utawi tresna tinresnanan antara setunggalan setunggalipun mboten nyawang derajat pangkat mboten nyawang kapitadosan lan sak piturutipun. Iya. Estu
tresno menika menjadi ndadosaken satu giling syarat supados minangka dados siswa marga luhur. Angka satunipun saleh. Basa Indonesia mawon nggih, ya wis sangarmu. Pandai secara intelektual semata tidak cukup selain mempunyai otak yang cerdas dan memiliki banyak keterampilan, semua itu tidak akan banyak bermanfaat jika tidak memiliki kualitas kepribadian yang baik. Dan siswa perguruan utawi pawiyatan marga luhur harus memiliki sikap soleh. Beberapa sikap saleh antara lain sabar, tidak mudah tersinggung, tidak sewenang-wenang. Salah jenengipun sikap bijaksana. Salah satu sikap yang paling cocok dan paling perlu dalam kehidup adalah sikap hati-hati, bijaksana. Seorang murid perguruan marga luhur betapa mahir, cerdas dalam ilmu pengetahuan, tidak boleh mengandalkan akan kebolehannya tersebut. Dalam segala hal harus lebih dahulu mohon nasihat dan pertolongan kepada Tuhan. Murid perguruan marga luhur harus menjadi orang yang bijaksana. Agar menjadi orang yang bijaksana, seseorang murid perguruan marga luhur harus menjadi orang beriman sesuai agama dan piwulang masing-masing. Selasengipun lembut hati. Di antara segala sifat yang baik yang harus dimiliki seorang siswa murid perguruan marga luhur adalah lembut hati. Tak ada sifat baik yang lebih baik yang membantunya berbuat baik terhadap orang lain sesama daripada kelembutan hati. Mulailah segala sesuatu dengan lembut hati. Jika cara itu tidak berhasil, bertindaklah tegas. Tabah hati. Tabah hati adalah sifat baik yang penting. Karena jika kita ditimpa oleh kelemahan-kelemahan dalam hidup, ketabahan hati akan memberi kekuatan kepada kita. Tabah hati akan membuat kita tetap bersemangat dan tekun dalam menghadapi kesulitan-kesulitan hidup. Seorang siswa perguruan marga luhur harus tabah hati. Iya. Selajengipun berpengetahuan, seorang murid perguruan marga luhur hendaklah menjadi orang yang arif, bijaksana, dan berpengetahuan. Jika murid perguruan marga luhur kurang berpengetahuan, tidak memiliki kearifan dan kebijaksanaan yang dibutuhkan, maka hanya akan menjadi seorang pribadi biasa-biasa saja. Murid perguruan marga luhur hendaknya menjadi pribadi yang luar biasa, bijaksana dan berpengetahuan, semangat dan teguh hati. Semangat yang bernyala tak akan terkalahkan oleh kesukaran apapun, tidak dapat dibujuk oleh rayuan. Seorang murid pawiyatan marga luhur harus sangat bersemangat dalam hal pelaksanaan tata tertib kehidupan agar semangat tersebut teratur baik. Semangat itu harus selalu disertai keteguhan hati. Murid perguruan marga luhur harus bersemangat memperhatikan kemajuan padepokan dan kemajuan secara pribadi, belajar dan terus menerus. Percaya kepada Tuhan. Iya. Untuk memperoleh keselamatan dan hidup berbahagia di dunia ini, perlulah setiap murid perguruan marga luhur percaya kepada Tuhan, beriman. Murid perguruan marga luhur harus dengan mantap percaya pada Tuhan dari arah manapun angin ribut datang, betapa berat pun tiupan angin dan betapa sulit dan berat tantangan hidup. Tabahlah dan percayalah kepada penyelenggaraan ilahi. Serahkan diri Anda kepadanya dan apapun yang akan Anda alami, bertindaklah selalu dengan bijak dan tenang. Dan terutama dengan kepercayaan kepada penyelenggaraan ilahi, maka Tuhan akan menyelenggarakan segala-galanya untuk hidup Anda. Adan. Mer, gua menang baik dong orai. Coba, dipun midhangetaken lan dipun penggali, dipun gelar lan dipun gulung. Sedaya ingkang dados saturipun anak kula Bagong, pawiyatan mahulu, marga luhur menika, mujutaken satu saged nyelametaken jiwa-jiwa sedaya siswa, dados siswa ingkang lan saged dipun harapkan. Oh alah mir. Pendidikan berkualitas tinggi agar mereka mampu menduduki posisi-posisi penting di masyarakat. Ngaten. Dados napa sing dikandhake Bagong niku ya pancen bener lan kudu dadi tata tertib wonten ing pawiyatan marga luhur.